اللهم صل على محمد اللهم صل عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لرضو الله وبشفاعة رسول الله بنياتٍ صالحة biwasilati nabiyika wa rasulika habibil mustofa muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi minal anbiya'i wal mursalin khususan nabina adam wa uminah wa alaihi masalam nabiullah Dawud, nabiullah Khadir, nabi Ibrahim, nabi Ismail, Nabi Allah Nuh, Nabi Yahya, Nabi Ilyas, Nabi Sulaiman, jami'il anbiya wal mursalin khususan malaikatil mukarrabin Jibril, Mikail, Izrail, Israfil, kiraman katibin alaihi musallam husunilah hadratiruhi kanjeng sultanil awliya kanjeng Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu. Husnul hadratiruhi awliya il kutub Sabdul Rahman, Sabdul Karim, Sabdul Razid, Sabdul Jalil rahimallahu anhum. Husnul hadratiruhi ashabi nabi kullihim khususan khulafai rasyidin Nabi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum. Husnul hadratiruhi aimatil arba'ah khususan masyaikhi Qadiriyah wa Naqsabandiyah wa jami' turukil mu'tabarah jamil awliya itis adil jawiyah alladhi balagutin fi Indonesia awal Sunan Ngambal Raden Rahmatullah Syekh Maghribi, Sunan Giri, Sunan Derajat, Sunan Maulana Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang, Sunan Muryo, Sunan Kudus, Sunan Kalijogo Raden Said Sultan Batah Bintoro Demak, Sunan Gunung Jati, jami'il awliya Korea khususon Kanjeng Sunan Pandanaran Ali Korea Paseban Bayat Klaten Ali Kubur hadihil jamaah abaina baikum wa ummahatina wa ummahatikum wa jaddina jaddikum wa ustadina wa ustadikum wali muallimina wali muallimikum khususan murabbi ruhi wa syaikhi simbaye maksum mahudi bin ahmad yasal karawi batullah repai batullah zaini wa sallikulati wa abi wa umi ali kubur muslimin muslimat la tu'adib ila yaumil kiamat wasilati awliya illah biniyating solehah birul walidin hasil makosidana hadihil jamaah fi makosidi dini wa dunya wal akhirah bibarakati siri lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu 'ala jami'i ni'amihi alladhi anzala 'alaina bi fadlihil karim. Al-Qa'il fi kitabihil aziz al-azim wa huwa astaqul qa'ilin ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajma'in al-qa'il yurfi'ul azaba anil amwati bidu'a il ahya
al hadis au kama qol amma ba'd fa ya ayyuhal hadirun rahimakumullah al kurama al aiza al fudala hadratal mukhtaramin julasa innal abadil habaib masyayikh asatid warasatul anbiya pejuang-pejuang Islam ilmuwan cendekiawan man balagurut bata ahlil fadli walau sobian kalangkung sepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang lenggah rawuh pengasuh pondok masjid musola kiai ingkang rinten daruratri tansah sumanding kitab suci kulo derei kulo bekteni senaoso boten kulo sebat setunggal pekosu tunggal asmo nanging boten kirang angen dalam hormat bekti dateng sedoyo poro kiai amin Allahumma mugo-mugo piantun luhur kiai-kiai sepuh ingkang rawuh kerso nenggo paring berkah dungo berkah ono ingkang sami sebo sedoyo kaparing ono panjang umur panjang yuswa amin Allahumma pejabat aparat yang terhormat wabil khusus sang yang adipati Klaten sedoyo jajaran Pemda Klaten sedayanipun konco-konco dewan kalangkung ugi sumrambah dateng jajaran Muspika Pak Camat Kapolsek dan Ramil kang mewakili petinggi Paseban Lurah Carik Kadus kami tuwo RW RT sedoyo ingkang nyandang derajat pangkat dunyo kabian Tuhan sip kalangkung bangser barisan serbaguna tentara suwargo rano pani jediamuk cah kono kae karepe iki lho piye diatur kok angele kaya ngene wong kene muga-muga kang kawaringan derajat pangkat dunyo dadekno sarana pengapura besok dadekno pangkat-pangkating suwarga Allahumma kadang santono panitio ingkang mekempal saking keluarga dalem Kanjeng Sunan sedoyo paseban sedoyo ingkang derek kupu rengko bondo priyo ingkang dipuntokno kangge ngekholi guru kula panjenengan sedaya min jumlatil aulia illah walinipun Gusti Allah moga-moga ora mung ijo lan donya tok binjang dadi sarana murafaqah fil jannah ketemu wonten swarga Allahumma jamaah ingkang somo lenggah panjenengan jangkah metu ngomah kepengin golek barokah iki wis wanci wayah buka manah meneng lambi ngrungokake ora bengok-bengok wae muga-muga kesokan rahmat pangerane Allahumma dibuka manah muga kesokan rahmah dadi tambah hidayah istiqomah ling ibadah rizkine disa iturah Allahumma sing petani muga-muga panene malimpah-limpah sing pedagang muga-muga batine kathah sing pegawi swasta negeri muga-muga gajahe tambah sing do duwe angsuran kredit utang lunas kabeh iso nyaur utang alhamdulillah ketoke nek utang-utang kok buantar iki utange kathah apa mriki monggo kenikmatan ingkang pun paringaken dening Gusti Allah dipun syukuri gawe toat ora gawe maksiat insyaallah nikmat tambah rahmat Allahumma Imam Ghazali niku dawuh sithik ning jero bon monggo niki mulai ngaji Imam Ghazali niku lek ngendikan niku sekedhik ning jero. Toba liman hudiya ilal Islam.
wa kana aisyuhu kafafan wa kana abi. Bejo kemayangan kanggone wong menungso sing dituduhno kelawan agama Islam. Islam ingin eslamat elaksanakan ajaran Muhammad. Isa subuh luhur asar maghrib wong kok iso ngugemi Islam katindakno saben dina iki wong golongan bejo. Amin Allahumma. Monggo diangen-angen. Kenikmatan sing paling larang, saking larang orang ana toko swalayan sing adoliman Islam. Niki gondelono sing temenanan layakh ruju minad dunia ila bil iman. Ojo pisan-pisan pecat nyawa ninggal dunya kejaba mati sing beto iman Islam husnul khatimah. Allahumma mislu khamsi solawati kana harin jarin ala babi ahadikum kathirul ma. Salat limang waktu nek dicontokno gambare kaya kali bengawan sing jernih putih suci banyune. Kali sing putih banyune mili-mili lewat ngarepe omah. Ana banyu kali sing apik jernih lewat ngarepe omah, awake dikempencut adus njegur banyu kali sedina ngantek njegur ping 5. Ana wong kok adus sedina ping 5 kok ana regete rak kabeh dadi resik sedaya. Nggih napa mboten? Sami kula jenengan wong Islam nglakoni salat tindakno isa subuh luhur asar maghrib. Nglakoni salat dhuwur ben ki urip makmur ngantek tekan jeroning kubur iki antaraning subuh tekaning dhuwur kok ana dosa Gusti Allah ngapura. Nglakoni salat asar ben urip iki ora kesasar antaraning dhuwur tekaning asar ana dosa Gusti Allah ngapura. Nglakoni salat maghrib wong mumpung kula jenengan ki jeh urip ngibadah sing tertib antaraning asar teko maghrib ana dosa di ngapura. Nglakoni surat Isak ben urip kuwi urip kepenak antarane maghrib kok ana dosa iki Isak iki di ngapura mutering dina kok katindakno. Wong sing bakal bejo dunya akhirat mengo swarga. Allahumma ning suwalike rungokke ala man taraka faraidallah. Eling-eling sapa sing wis wani ninggal keperduan kewajiban perintah pangeran. Fakot khara jamin rahmatihi, berarti wong kiye wis wani metu saka rahmating pangeran, nikmat diparingno. Pirang-pirang werna-werna dekne ya krasa nampa. Ning ora gelem nindakno syukur mring Gusti Maha Kuwasa, malah lirwa marang kang gawe kenikmatan salat gak ditindakno. Ning omah wegah nganggur diundur-undur, petani dolali, pedagang ngarang kadang, sopir kocar-kacir, pegawai saenake dewi, tukang batu lali wayah lali wektu, meneh kok dina setu bayaran malam minggu salat ora tahu. Titenono nikmat wis ditampa kok lirwa syukur mring Gusti Maha Kuwasa. Titenono nikmat pindah ning gone wong liya sing diijoli malah teko musibah bencana iku nggo ngelikno nek awake dhewe iki menungsa menus-menus sing kakean gragapi. Wong sing bejo kemayangan sing gondeli iman Islam. Ake wong iman, ake wong Islam Klaten yo ora anger wong sing do gelem tengok-tengok jagongan. Kaya ngeten iki pengajian. Lah apa mulai kelonan yo pirang-pirang. Sing tengok-tengok kaya ngeten iki lho. Iki wong-wong sing bejo wong-wong ahli swarga. Amin Allahumma. Ya Allah, wong Islam sakniki masyaallah. Isine mung ngelek-ngelek kancane, ngolo-ngolo wong liya kok koyok dene niku dikunci swarga, padahal awake dhewe iki bosokan kakean to. Monggo to gragap ana dosane dewi-dewi ora seneng ngurusi salah kancane, nek Islam mbok gondeli temenanan wa kana aisyuhu kafafan, bakal dikai keuripan sing kecukupan, delalah dikai rezeki sing gampang, atine tenang, kredit yo iso nyaur utang. Allahumma. Lah wong kemrungsunge ora karuan kok.
unjuk rasa nggone menungsa wis ora ana guna. Wong BBM ki ora iso diundakno, ora sida diunggahno. Sembarang ya mundak sedaya kok. Nggih napa mboten? Unjuk rasa ning Gusti Allah, rami-rami istighosah mujahadah siduduron solawatan bareng-bareng mengke donga. Ya Allah, sembarang Indonesia kok rego do mundak kabeh ben sing penting katok ora mundak wis ngono ae. Mundak kabeh lah nek rezekine Gusti Allah ngesoki rezeki turah, rak yo ingso tuku iso turah berkah alhamdulillah. Biyen kaji 7.500.000 yo ora iso mangkat, saiki 35.000.000 antri yo ngantek 2.200.000, nggih napa mboten? Biyen 1.500 BBM mundak 2.500 3.000 yo iso tuku, are mundak kabeh lah. Sing penting Gusti Allah rezeki turah, rak yo tenang barokah alhamdulillah. Syarate kona api atine kudu nrimo. Lah wong iki dina ati ora ketata kok. Mula akeh wong frustasi, deloken sing sugih stroke, sing kere stres. Kira-kira milih endi bekas loro iki? Milih stroke apa stres? Sing sugih ngongso-ngongso kurang ae. Sirah nggo sikil-sikil nggo sirah, ngamukan darah tinggi stroke. Sing kere ngresula ae Gusti Allah karepe piye? Awet tae kok kere nek rek dadi Gusti Allah ki mbok diwakilke stres cah iki. Ya Allah, mula 2012 bejane wong sing waras. Allahumma 2012 niku 212 kode pendekar wiro sableng. Mulai dina iki akeh wong sableng, akeh wong gendeng. Deloken sing edan malah iso dandan, sing bingkong gawe omah gedhong, durjana saya ndodro, begal tansaya drugal, maling matane milang miling, copet delalah nyawane awat. Lungguh napa mboten? Deloken wong salah malah do bungah-bungah, sing bener saiki diincer-incer, sing apik ditampik-tampik, sing ala dipuja-puja. Wong cilik do diangkrik-angkrik, sing melarat dicutat-cutat, sing pejabat saya nekat korupsi pirang-pirang miliat luar negeri minggat. Sing miskin disenisen, sing kere diece-ece, sing bodho digiro-giro, sing gedhe mikir waduke dhewe. Sing sugih anane pamrih, sing bagus patrapane kaya wedhus, wong ayu do kemayu, nek bengi metu guyang guyu mamerno pupu payu 50.000. Astagfirullah. Iki arep dadi apa? Donya pengajian ya mung do dianggep tanggapan, kiai do dianggep dagelan. Pengajian rapati lucu dianggap wagu bubar jalan wis jamane dan ketok ngaji ning yo ora nglakoni, akeh wong pinter ning do keminter. Pengajian ora padha karo perbuatan, ketok wong yo ahli ilmu ning kelakuane kaya assalamualaikum. Astagfirullah. Remuk yo remuk ora urusan. Mula bumi mulai gunjang ganjing, bumi dadi keder, menungsane akeh sing do tumindak jember, sing pinter do keminter, malik keblat dadi keblinger, sing nom-noman senengane ngombe homer, lho sing tuwa lho kok ya isih ana sing edan nomer. Ha nek lagi bener ya seger, iso tuku montor Tiger. Ha nek lagi aber nasibe banger, nomer wis ora bener, sing ngutang uber-nguber modar denger-denger. Bumi keder dadi horek, menungsani akeh sing padha umek, sing dhuwur mangan warek, sing ngisor kelepek-kelepek, sing tuwa ampek, ambekane sesek, mikirke anake do koplo ngantek kletek-kletek, walah anake wedok yo do ndablek, pecicilane ora mandek-mandek, senengane dimek-mek. Sing penting dompete isine kebek, lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek, sego mlebu rasane nek, jebul jero ana jabang bayi sak ulek-ulek. Mbuh, sapa sing utek-utek? Astagfirullahal.
alon-alon gragapi awake dhewe-dhewe iki wahana sarana kanggo introspeksi mawas diri kafabil mauti cukup mati wakdun gapi tur kula jenengan sami kabeh ora ana wong mlungsungi bakal nututi adunya maluman lama lalahu dunya kuwi bondone wong sing ora duwe bondo. Nyuwun sewu kula ngadeg mboten apa nggih Pak Ibu ngadeg seneng Bu nek mboten ngadeg mboten seneng. Wong wedok senenge nek ngadeg. Mun kula lek ngadeg nyuwun sewu. Adunya kipase kencerke coy. Ayo nak buang ngantuk wae bocah iki kok piye. Adunya maluman lama lalahu. Donya niku bondone wong sing ora duwe bondo. Jenengan lahir ceprot bayi abang ora duwe apa-apa, ora iso apa-apa. Orang gawa apa-apa bareng saiki duwe apa-apa iso apa-apa kaya-kaya arep nguasani apa deloken-deloken jabang bayi lahir ceprot tangane wis gegem kaya-kaya donya ki arep digegem sedaya kok ora rumangsa nalika pecating nyawa tangane udara ora ana sing digawa mboten enten mayit nggo pacul gawe apa kono wis ora ana wong ngerjakno. Mboten enten mayit tak temati tangane gegem modin rawane ngeduci tempiling mayite. Tangane udara nono sing digawa, sugihmu kaya ngapa Kanjeng Sunan Pandhanaran? Ya Allah Gusti kurangi apa ditinggal donya. Iki mung hanya sementara sing dikirindani Gusti Maha Kuasa, panggonan derajat mulia ora bakal susah panggonan surga. Allahumma lah sing digoleki mung donya karo donya kok ya Allah. Mula delok ento min jumlatil aulia waline Gusti Allah kekasih pun Gusti Allah. Shalu ala Muhammad. Adunya daruman la daro lahu donya niku disane wong sing ora duwe desa. Jenengan lahir ceprot bayi abang. Kula jenengan manggon ing gone Klaten, bangun Klaten nggih mboten. Sampeyan urip ning Klaten kuwi ngenteni wong Klaten jaman biyen. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Wong kabeh niku namung gentenan, donya niki kaya cakra panggilingan silih berganti gentenan. Sing dadi Pak Bupati ngenteni bupati biyen, sing dadi kiai ngenteni kiai biyen, sing dadi RT ya ngenteni RT. Ora ana sing ora gentenan. Wong bojo mawon gentenan kok, Kang. Lho nyuwun sewu yo aja kok ngeres pikirane ibu meneng. Pak, mriki enten sing bojone rondo. Enten sing bojone rondo. Lah kuwi ngenteni nggone kanca. Lho nggih napa mboten? Mula Kang nek golek bojo ora usah ayu-ayunan, sing elek ngono kuwi malah utuh kok. Bojo ayu ya ala-ala tinggal mati kroyok wong liya kok. Wong sing lanang ki mujur ngalor ngidul urung antek dipendem urung. Sing lanang le nangis, sing wedok le nangis, dengingi lho sing tak jizah pojokan wis gremengan kok. Terus nolemu nangisi bojomu entekno lho mripatmu, tidak akan lama lagi kok akan jatuh di pelukanku. Ya Allah. Ha nek ditinggal mati ngono digenteni kanca ya pantes. Lah wong ora digentek ora ditinggal mati lho digenteni kancane. Ngono ya ana kok. Mriki nggih wonten. Lah iya wong urip ki mung gentenan kok. Mula mboten sang golek bojo ayu-ayunan sing elek ki lho malah awet. Lho temenan kok Kang, bojo ayu karo bojo elek, awet bojo elek Kang. Ayu pira suwene? Pating telonok kaya ngene iki. Rupane ayu, sak seman 50.000, entenono 20 taun, entek ayu kempong pirat ora payu, mesem kuwi dianggep nesu mergo wis ora diuntu. Ayu entek 20 taun. Tapi nek bojo elek awet Kang, ngantek tuwak yo elek terus. Malah iso tambah eleke kok. Amin Allahumma. Mula sampean bareng yo nek golek bojo iso rasa ganteng-gantengan, bojo ganteng jantungan sampean. Metu njaba kroyok perawan liya. Wong golek bojo sing elek cilik, gusik, wireng, ngentutan. Utuh tenan bojomu yo, culno bengi ora ana sing doyan. Menale menungso seneng demi tiwedi kok. Wong ki nek golek elek kok ora ana lebare kok. Shalu ala Muhammad. Ingkang kula karepake mboten niku maksud kula. Wong ora ana wong melungsungi. Percaya ya mati, ora percaya ya. Lho,
Ora kene wis tuwa bali mlungsungi meneh nomeneh mboten saged, Mbah. Wong rada diputer dina esuk awan sore bengi, esuk awan sore bengi, sedina, seminggu, seminggu, sewulan, sewulan, setahun, setahun tambah umur, tambah umur, tambah cedhak ngalam kubur ki nek wong mikir tafakur. Lah wong e ora nglegi, wong ngerti-ngerti umure tuwa. Disurati Izrail kowe ora krasa, rambut kok dicat putih kuwi meh wayahe mule, mripat saya lamur kuwi cedak ngalam kubur, untu do potol ompong meh wayahe ngerong, saya kisut kuwi cedak bolongan ciut, Mbah Kasmirah, ya Allah. Lho nggih napa mboten? Lah wong kowe ora legiwa kok. Allahu allazi khalaqakum min dhafin summa ja'alakum min ba'di dhafin quwwatan summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa sa'iba yakhluqu ma yasha. Sing muni Allah muga-muga cepet lunga kaji. Amin. Lah wong sampean alambine ora obah kok. Ora entuk amin ora awah kok. Tak delok lambene kok. Wong kancane awah kok malah ngowoh iki lho. Iki terpesona cah iki. Ya Allah Gusti. Shalu ala Muhammad. Monggo niki sampean angen-angen. Bendina turu apa ya ora kesel, bendina ngledak apa ya ora pegel, sekali-sekali lek rodok wengi pentelengi kiai mulih engko ditungani. Insyaallah dawa umur gampang rezeki. Loro waras entuk tombo mari. Sing kredit tetep iso nglunasi. Muga-muga sing ngutangi wonge lali. Pun mulai monggo kembali kelak. Allahul ladzi khalaqakum. Mengki. Kanjeng Sunan Bayat mengki. Sing penting kula jenengan tata manase, nggih? Pelan-pelan. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Menungso didadekno Gusti Allah, Gusti Allah didadekno menungso asal usule lemes, dokfin. Suma ja'ala min ba'di dokfin kuwatan sause lemes ana pikuwatan terus iso kenceng. Suma ja'ala min ba'di kuwatin dokfan wasaiba sause kuat kenceng terus lemes meneh. Dadi menungso ki angsale lemes, terus iso kuat iso kenceng terus lemes meneh. Gosek tau, gosek tau, gosek tau. Kita terangke alon-alon sik. Ki pikirane do ngeres kok. Asal usule menungso dhafin, khuliqal insan dhaif. Tidak ada manusia sempurna, sedikit kelebihan banyak kekurangan. Nggih napa mboten? Jelas niku cetha. Ga ono menungso sempurna, sampean golek bojo kon sempurna ngisor 8 nganti mbon-mbonan ora ono yo Kang. Duwe bojo lemu alhamdulillah. Bojo kok lemune kaya ngene ora satu ku kasur empuk rasane. Lho ngeten iki digolek apike ora kae mangan yo ora legi wong uruk lemu. Sing bojone kering alhamdulillah boncengane enteng ora kentekno ban. Bojo kok nek turu ngoro ae alhamdulillah ana musik pengantar tidur. Bojo kok cerewet alhamdulillah ngirit listrik ora usah nyetel radio ngono rak yo. Wong kok goleki aleke ora ana lebare to nggih napa mboten. Lah wong iki dina nek tak delok-delok ngrungokno wong kok kaya dikunci swarga senengane ngelek-ngelek wong yo bid'ah musyrik. La ilaha illallah kok kaya dikunci swarga. Awake dhewe niku bosokan kakang dosa. Ayo istighfar nyuwun ngapura, istighosah mujahadah. Gusti Allah ngesi rahmah barokah. Iki alamat menuju mengojanah. Amin. Allahumma amin. Mangke tak jlentrehno alon-alon kan. Iki kondo istighfar. Ya Allah Gusti, wong sakniki niku ngarteni Quran nganggo uteke dhewe kok piye? Aku musola li dzikri, jumenengi salat kanggo eling. Berarti salat iki sing penting eling. Ora kudu jengkang-jengking pledang-pleding, sing penting ra eling tiwas jengkang-jengking pledang-pleding, nek ora eling ora penting, sing penting eling. Ngono ki ana. Salat di batin kena. Ngono kuwi ana kok piye? Wong salat kok di batin mbok mangan kon batin, apa iso waret? Bojomu ki lho kon nuduh penteleng ana kon batin, ora iso meteng. Nggih napa mboten?
Wong goblok-goblok saiki niku kepinteri ra karuan kok piye. Wegel aku rasake kok. Anak mbok akal agama kok nganggo akal, ora nyanda. Wong munggah Sidratil Muntaha, langit sapi itu biyen durung ana Sukhoi. Piro pintere wong gawe pesawat Sukhoi kalah karo Salak. Lho nggih napa mboten? Salak sak gedhe gunung mau diar wirang-wirang kok. Lah kok kekuasaane Gusti Allah akale menungso ora bakal nyanda, coy. Lho kiyai gaul lah ngenamu kuwi lho. Pegel aku rasake kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Klaten-klaten kupinge sing do bosok gen mengo iki. Teko wong Demak wonge kasar sisan. Lah iki terah tunggal iki sedulurku kok. Sholli ala Muhammad. Monggo pelan-pelan alon-alon dibuka manai dewi-dewi ya Allah Gusti. Sholli ala Muhammad. Agama dipangan sing gemblondong. Nggih, aja dipangan separo-separo. Agama ora agama kocar-kacir. Ben urip iki ora kocar-kacir, akal kena mikir, ati isine ndikir. Iki dina akeh wong kocar-kacir mergo akal mikir, ati adoh ndikir, salah kedaden dadine wong ken. Ajining salira ana ing busana, ajining diri ana ing lati, ajining awak mergo tumindak, ajining kawula menungsa dudu sugih bondo. Sing dideloki apa? Iman, Islam, ilmu agama. Allahumma asal usule menungsa tak buka niki, angsale lemes. Contone bayi ceprot kuwi yo duwe ana tangan ning urung iso ana tenaga, urung iso gawe kerja, lambi urung iso ngendika, padhang mata ora iso karo jagating raya, durung iso apa-apa kathok dinggoni mimik dimimiki maem didulangi, ijih lemes. Bayi metu niku lemes. Jabang bayi kok metu langsung atos, rusak bekakasmu yo. Lut kandhani kok. Lemes dhisik. Sausé lemes ana pikuatan. Ono pangkat, ono derajat, ono tenaga iso bal-balan kuli bangunan. Iki pangkati sapa? Gusti Allah. Nggih mboten. Pangkati Allah, sugih Allah, ilmune Allah, warasi Allah. Nyawa-nyawane Gusti. Mula anane haul, haul la haula wala quwata illa billahil aliyil. Niki pangkat, derajat, bondo, dunya, urip. Gusti Allah pikuatan, sause kuat balik lemes meneh. B5 budek bawur bengong buyutan beseran. Ijin nom ketakete delok nek wis tuwa, obah ngentut, obah mili. Isine mung prat-prat kok. Ora iso nek mlungsungi nek wis tuwa ya wis, ketoki karepe iki wedel mendhuwur kaya iya, wedel ngisor. Wis ora iso. Lemas-lemas. Ombe nono irek pitu malah sikile sing kemeng kok piye. Lho ngeten iki ya Allah, iki do diangen-angen. Sallu ala Muhammad. Ayo do tobat golek sangu sing akeh, lungone kuwi adoh saking lu adohe, ora iso dinisbatake lungone ing donya apa jenengan delok Kang. Sugih kurang sugih napa Kanjeng Sunan Bayat? Ditinggal iki mung donya rusak sementara. Sing tak golek ridho Gusti Maha Kawasa, pangkat derajat diunggahno. Wong-wong sing dadi kasih Gusti Allah ora bakal susah, ora bakal kuwatir. Lah kula njenengani kakean dosa, ayo nyedakno wong sing mulya ben murafaqah bil jannah besok ketemu ning swarga. Allahumma urip tanpa agama, manungsa tanpa busana, mula ngerti yo, ayo padha ngaji yo. Sallu ala Muhammad. Urip tanpa agama, manungsa tanpa busana, mula ngerti yo, ayo padha ngaji yo. Mula ngerti yo, ayo padha ngaji yo. Tak ngombe kopi. Kopine pahit kurang legi. Durung diudek isori iki. Iki gawe kopi ora diudek cah. Tak puteri sik. Ser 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 ser. Iki gula mundak 12.000 kok ya ora kaya gula to kiyaine. Iki ana ngaji ngene kok ana ngantuk berarti lara cah iki. Muga-muga waras. Amin Allahumma. Kembali ke lab. Haul.
yurfiul azaba anil amwati bidu'a il ahya. Siksone wong ning kuburan diangkat dungane wong urip. Wong urip donga kuwi tekan. Rungokno iki. Tak contohke sing mbok akal nyandak. Iki nek mbok akal ora nyandak, tak contohke sing logika gampang. Iki HP, iki napa mboten? Sing arane undi-undi sapa? Iki HP ana pulsane. SMS jenengan ya duwi HP, nampa duwi pulsa balesi mergo cek padha ana pulsane SMS-an bales-balesan. Nggih napa mboten? Nggih. Ning gandeng HP ning kono kuwi entek pulsane ora duwi pulsa, SMS ya nrimo nampa kono ora iso balesi mergo pulsane wis entek. Nggih mboten? Kula duwi nyawa, jenengan duwi nyawa, omongan jagungan nggih, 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 mergo iki icih padha ana nyawane. Nggih napa mboten? Ning gandeng Kanjeng Sunan Bayat ki nyawa wis ora ana, manggone nggone alam kelanggengan kuburan Taman Suwarga. Lah kok padha teko patekah SMS Quran dikirimno rono, Sunan Bayat yo nrimo SMS sampeyan ning ora iso jawab mergo pulsane wis entek. Paham napa mboten? Pun alon-alon ora tak delok-delokake wis diangen-angen wae. Lah saiki iki ana pulsane HP tapi nek ora ana setrume ora iso dibel, ora iso ngrungokake, mati. Nggih mboten? Wong urip ana nyawane, nek ora ana ilmune, ora ana gunane, mayit batang. Mula HP iki ben urip dicesno ben entuk setrum. Sami kula jenengan urip ana nyawa ngecesno batu golek ilmu pentelengi kiai. Kowe ngecesno aki. Kowe lungguh kaya ngeten iki panjenengan dika, ya Allah julusaka saatan fi majlisil ilmi jenengan jagong tengok-tengok ora telatamu sukolaman. Wala taktubu karfan, kowe ora nggawa pulpen, kowe ora nggawa tulisan, ora nggawa buku. Mung tengok-tengok tok khairun laka min aidki alfiraqabatin ganjarane luwih utama tinimbang merdekakno 1000 budak. Amin Allahumma. Wa nadruka alal alim sampan mentelengi kiai, menteleng iki lho, penteleng ana iki. Mentelengi kiai khairun laka min alfi farosin tasodak tafi sabilah ganjarane li utama tinimbang sedekah 1000 jaran kanggo perang sabilillah. Allahumma. Wa salamuka alal alim gelem salaman karo kiai senajan ora nyekel tangan nyocok batin iki nek kon kene semalaman kabeh remuk kiyaine ubengke dadah ben ora aman iki mau. Senajan ora nyekel tangan nyocok batin kula jenengan iki khairun lakamen ibadati alfisanatin ganjarane luwih utama tinimbang ibadah 1000 taun. Allahumma. Allahumma. Mula ngecesno batu krating denge metu. Lho wis to kaji-kaji kabeh. Amin Allahumma. Mun mriki Kang, muga-muga cepet kaji Kang sokoke. Nek kaji mesti sugih, nek sugih urung mesti kaji. Insya Allah rizki tambah berkah sak Klaten. Amin Allahumma. Bon sampean angen-angen. Wong ana HP ora ana setrume mati, padha wong urip ana nyawa ora ana ilmune, ora ana gunane. Wadul jah limayiton wa huwa masin ala saro tundono minal ahya iwa huwa adimu. Sampai tangan wong ora duwe ilmu urip dianggap mayit lewat selenting batang ora ana wujute. Umumnya diundang kumpulan menengahe ora ana usule, mung ngentekno rokoke kancane, entek rokoke ngantuk mripate, lebar kumpulan gugah malah bingungke berkat iwa tengen cangking de padahal kuwi jatahe kancane. Wong gendeng ora ana gunane, nggih napa mboten? Wong HP ana pulsa kok ora ana setrume, apa gunane? Mati. Sewalike senajan ora ana pulsane, tapi ana ilmu, ana setrume, dibel iso ngrungokke, nggih napa mboten? Senajan wis ora duwi nyawa, Kanjeng Sunan Bayat wonten kelanggengan Taman Suwarga, iki wis ora duwi nyawa ning mergo ilmune. Iki jak jagongan, jak omongan iso ngrungokake, iki iso makani wong pirang-pirang, delok sing adol sempak ya payu.
dolkotan, dolkatok iki padahal wis mati, makani wong pirang-pirang sing tukar parkir untuk bayaran, sing duwe bis nggo cateran tukar becak kroyokan dodol diler kaya ngene iki pengin entuk keberkahan nggih napa mboten. Lho Pemda yo entuk duit iki pira manca negara sing teko manca desa manca kutha teko ning nggone Klaten iki berkahi ilmune waline Gusti Allah. Amin Allahumma. Paham napa mboten? Mbah nalon-nalon iki kan. Sause ana pulsa. Ana setrum, HP jehurung iso dibel nek ora ana sinyale. Sinyal kuwi apa? Gerdu tower sing dhuwur kudu cocok karo kertu sampean. Kertumu apa? Simpati Telkomsel. Lha dikandhani kok nggu sampean. M3 Indosat. Iki gerdune kudu cocok. Mulane ayo nek wis ngecesno batu lumantar kiai-kiai syariat, iki golek gerdu sing dhuwur rupane guru mursid sing ngulangi wirid. Iki kudu cocok kertumu. Kertumu apa? Qadiriyah kae. Naksabandiyah kuwi, Sadaliyah kae, Khalidiyah kae, sing muktabaroh. Sangka kiai-kiai teko kiyaine, kiai teko kiyaine, kiai teko kiyaine tekan Kanjeng Nabi tasasur rantai-rantai gondeli kiai ketemu Kanjeng Nabi mansofaka mansofakani dakhalal jannah. Amin Allahumma. Ampun sembrono kan. Saiki to rekoh model-model dalan ketok dalan ning gua Kanjeng Nabi namung sitok tok siji lurus tapi kiwa tengene ana cabang-cabang pirang-pirang koyok persis padahal ora persis. Kaya padha ketoke metu dalan kene kena, ketoke lewat dalan kene ati-ati. Sakuse Kanjeng Nabi niku ana wong aku nabi 40 iki kiamat teko. Nek ana wong aku nabi ngantek 40 menungso iku kuwi kiamat teko. Iki sing terakara wingi Musodek kuwi wong sing aku nabi nomor 36. Sik kurang papat kiamat. Nek Klaten kene ana sing aku nabi siji kurang 3. Kene enten apa mboten? Nabi Sukidi blas ramain to kan. Ya Allah Gusti, astagfirullah. Ya Allah. Ana wong aku liyak edeng apa sapa kae? Kecekel dikecrek ke polisi lebokke penjara lemune malah dadi malaikat Jibril. Bagaimana Ibu lihat keadaan jenengan? Aduh, makan enggak cocok, sering sakit perut, mencret. Lah wong malaikat Jibril kok mencret iki jajan. Ya Allah Gusti, iki wis zaman arep kiamat. Model-modele isine jagat, mula wong ahlus sunnah wal jamaah ayo rapat golek rahmat ben kesoan nikmat. Amin Allahumma. Golek alamat sing genah nuju jannah mayuti illah wa rasulah. Bekti ning Gusti Kang Maha Murah menungso jalma titah sing kudune tansah pasrah manembah ngalah ibadah wonten ngersaning Gusti Kang Maha Murah. Wis ngerti salah kandhani yo ngalah, aja malah ngejak congkrah. Iki jeneng wong orang genah bendune Gusti Allah tambah. Wong sing pasrah manembah ngalah ibadah insyaallah rezekine turah barokah alhamdulillah. Lah wong sing digoleki alamat palsu bendina mung nuruti hawa nafsu. Kemana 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 ku harus mencari kemana rasulku tercinta Muhammad namanya tak seorang kan berjumpa. Ora bakal iso ketemu Kanjeng Nabi nek ora gelem melu ngaos karo kiai ora basa desa jenengane we paseban karo kiai kok ora iso basa to Kang. Ayo do mangkat ngaji ora apa-apa. Padha wae artine. Kasihan deh lo. Kemana kemana di mana ku harus mencari di mana ning di ana woro-woro siaran berita bakal ana khol Kanjeng Sunan kiai dirawuhno awake dhewe krungu teko kuping rungokno mlebu kuping tengen tutupana kuping apa meneh kiai niki Joko Goro
go gole ono roroso inti pengajian dalu meniko ikingko opo gole ono roso roso salah dadi genah, roso lali dadi iling, roso maksiat dadi tobat, roso keminter dadi bener, gole ono roso roso tentrem, roso adem, roso ayem sing rawono tentrem sing teko adem kuwabe sak Klaten ayem. Amin Allahumma. Iki nyedaki waline Gusti Allah, nyedaki warisaning Kanjeng Nabi aulia illah. Amin Allahumma. Iki jaman biyen, jaman cek goblok 29 jahiliyah. Kuntu nahaitukum ang ziaratil kubur, kowe ora kena do ziarah kubur, kowe iki njaluk Gusti Allah, aja njaluk wong jero kuburan. Kuwi jaman biyen Islam durung sempurna, wonge PPO tutupe ijo plola-plolo H2O hula-hulu cing-cing po pecengas-pecengis karo plola. Neng bareng Islam digowo diterangno Isa subuh eluhur asar maghrib nyembahmu Gusti Allah sing mbok jaluk ning Gusti Allah ning kono ana lanjutan hadis dinasah ana hadis nasah mansuh kuwi ana terusane aja dipangan separo to coy. Fazuruha saiki kowe wis pinter wis iman wis kuat wis nglakoni sembahyang Gusti Allah percaya iki saiki fazuruha li zikril maut kowe do ziarah ning kubur ben eling mati kowe weruh wong kok dipatoki ora lurung ya bakal nututi kaya ngono kuwi pentelengono patok kuwi ben eling mati maksiat bejat pengkhianat judi ora mari-mari mung siji jalarane wong saiki lali mati kadis dipangan separo. Sorry coy. Shalu ala Muhammad. Niki ayo do ziarah mboten nyuwun Kanjeng Sunan. Iki waline Gusti Allah ora bakal susah, ora bakal kuatir njaluke sinembadan apa panjaluke panggonane mulya. Lah awake dibosokan golek panggonan sing kira makom kuwi kepenak, iki nggon makom mustajabah, nyedak mrono donga tetep ning Gusti Allah, mung jagong ning kono minangka wasilah lantaran jembawan tuan. Shalawat ala Muhammad. Bon diangen-angen. Nek kulon jenengan golek alamat jannah iki piye carane kesana kemari membaca sholawat kelak kemudian mendapat syafaat dame hatiku setiap waktu. Kok gelem maca selawat atine tenang selamat disune akhirat untuk pitulungan sahabat Kanjeng Nabi Muhammad Allahumma. Ku tanya pada umat Islam semua, mereka bilang ketemunya di surga. Kenging petuyoh yakin ngenang ini aku ngerti wong itu anggar ngene mesti ngempet tuh ya dikempet ayo nek guyungan tak ngkuk ngempet ora kuat ngkuk cerit tangi kopoh ya Allah muga-muga dikai berkah barokah wasilah waline Gusti Allah. Amin Allahumma. Ayo golek alamat jannah, alamat sing genah, ojo golek sing yakna. Siapa sing kepengin tok karomat derajat pangkat dunia akhirat. Amin. Allahumma. Kesel napa dereng? Ngantuk napa dereng? Nek pun ngantuk yai donga, sumpah aku seneng kan. Mesele sak pori muter-muter ngantek dalane kaya ngene. Pun monggo diangen-angen. Sing kepengin tok derajat pangkat karomat ya Allah Kanjeng Sunan. Niki tak gambaraken kula jenengan aduh sangat bosokan. Monggo niki diangen-angen. Sing kepengin entuk derajat pangkat karomat selamat dunia akhirat nomor 1 ayam na'an nafsa min jami'il ma'asi. Kurang sugih nopo? Kurang pangkat nopo Kanjeng Sunan Bayat? Nalika ana anggak sekedhik ning batine Kanjeng Nabi niku nalika Isra Mi'raj niku dipun sigar dadane dijikok atine disikat karo banyu zam-zam. Iki merga napa? Sing sifat elek-elek iri drengki latat khulul malaikata betan via al-kalbu. Ma omah iku ora bakal dileboni malaikat nek omah iki je ana asune. Omah niki rupane ati, asune niku kibriya, sombong, gumedhi, kumethak, kementos, kemaki,
iri, drengki, kasut niku diguak. Dipunulang Kanjeng Sunan Kalijaga namung sekedhik cikok no pacul dipacul no brungkal mas. Hidayah Gusti Allah Kanjeng Sunan Pandanaran. Ditinggal sak bandane iri drengkine kesombongane donya tinggal belas munggah. Ya Allah Gusti, ninggal maksiat, ninggal reget-reget sing elek. Sithik sing jenenge debu sing ning jerone ati ditinggal sedaya, sing ora kekal abadi ditinggalno nyedhak marang Gusti dados wali. Amin Allahumma. Mula niki kangge conto suri toladan mantaroka dzunub rika kalbuhu, wong sing ninggal dosa ngelongi duraka tobat saka maksiat nipisno ati gampang nampa nasihat pengajian gelem teko pitutur dirungokno mlebu kuping tengen tutupi kuping aja mung rame pengunjungi mbludak wonge muncrat idune kiyaine lebar pengajian ra ono buktine wis bablas apa gunane monggo dimirengake. Iki ditinggal wanahanam sa'anil awa fa'inal jannatai al-ma'wa. Angga wanahan nafsa sing nyegah nafsu sak temene suwarga panggonan tetep panggonan langgeng. Wanahan nafsa anil hawa fa'inal jannatai al-ma'wa. Ayo podo mlebu nek kowe gelem ninggal hawa nafsu mlebu suwarga Allahumma. Duren-duren, roti-roti, biyen-biyen, saiki-saiki luwih apik bekas bajingan daripada bekas kiai. Bekas kiai dan bekas bajingan gelem sembayang sesuk wiridan iridane pangeran ora ana dosa gedhi nek pancen tobat nyoto ora mbalen dosa sing kelewat kadaluwarsa Gusti Allah iki gedhi pengapura pengapurane Gusti Allah luwih gedhi Allahumma. Ora ana dosa cilik mbok sepele mbok kelompok akit suwe-suwe dadi gedhi aja ngece dosa cilik. Monggo niki ati-ati manhumani la yashbi'ani perkara loro ora bakal warek siji talibul ilmi loro talibud dunya siji wong ngaji golek ngilmu loro edan donya iki ora ana watese ana ora ana wareke wong golek ngilmu inna ta'alamal ilmi fardun min jami'il auqati wal halati ngaji golek ngilmu hukume fardu isuk awan sore bengi dalu banduran liang kuburan hukume kewajiban Allahumma. Ora ana pungkasan sak lawas-lawase kula jenengan kewajiban ngaji mentelengi kiai dilakoni Allahumma. Niki nek wong golek ngilmu fayazdadu ridho rahman wong sing ngaji golek ngilmu kuwi nambahi rindone pangeran rindone Gusti Allah kang sifat rahman Allahumma. Tapi nek wong sing edan donya ora ana cukupe ora ana wareke kurang wae tapi nek wong golek donya golek bondo fayazdadu tughyan dadine tambah kibriyak lacute sombonge gumedine aku wis sugih dhewe aku pangkatku dhuwur aku ya Allah Gusti di hadapan Allah tidak ada apa-apanya kula jenengan nggon dosa sak debu jagat donya iki nek ora entuk ridho dados napa kudu zada kamilan ayo golek sangu sing akeh lungane kuwi adoh nek donya 100 taun rak nono ora duwe duit utang tangga iso ora iso mangan jaluk kanca kena ning akhirat kurang sangkru arep jaluk sapa rungokno. Ayo do tindak no Allahumma. Ya Allah Gusti niki monggo pelan-pelan ati dora ketoto serakah-serakai makhluk dunya ki menungso mulai sini setruk stres ki mergo napa ora ketoto kok nyun sewu mula mboten kok ngelek-ngelek kewan pitik niku contone mboten enten pitik setruk mboten enten mergo pitik kunrimo. Sallu ala Muhammad. Mireng napa mboten iki? Sampan delok pitik, kuwi makhluk sing nrimo. Mangan gabah ya tul warek, telahe cukup lunga. Sesuk mangan apa? Sesuk golek neh percaya Gusti Allah ki Maha Kuwasa, mengko bakal jatah rezekine. Dekne ne ora usah kakan pikiran. Santai ora ana pitik setruk. Mboten nenten kok mangan pitik jaman delok. Tul mangan gabah warek terus nggowo kresek diwadahi digendong. Ora ana pitik kok nggo kresek. Iki pitik kentir kuwi. Umpama ana pitik kok nggo kresek, ketemu kancane pitik diamuk kancane. Kowe iki pitik apa wong? Kok kresek barang.
kanggo sesok kok Kang. Sesok ana dhewe. Ngisin-ngisin rombongan pitik metu. Rombongan pitik ae rombongan menungso sing serakah kakang korupsi kae. Dijal. Ditundung kuwi codot nek asli lho. Codot nek asli umpama nyolong jambu ya jikok siji go mulih mangan karo anak bojone sesok golek meneh. Percaya sing gawe urip. Kuwi nek codot asli, tapi nek codot sarungan. Penek jambune copot sarunge wis wadahi jambu digembol sakwite ngantek jambune loro dikontal kan ora kopen kok biyen jajan. Ya Allah Gusti, bajing bajing nek asli kene asli bajing lho iki iki ana kerdus lewat kok ora kandha kiyaine. Ngono ki yai nyuwun serban jalan kerdus mubeng yai ngono ora ya tak selawati ora apa-apa teko mlaku nglampah sak telebane iki mengke sapa sing mlebone kotak amal wong sap wong paseban kan wong lomo-lomo tenan to ngene iki mesti wis nggo dhuwit kabeh sak ngono wis ana wedhus buka nanggo 100.000 dudu kowe maksudku nyisih iki kok 50.000 ora kowe 10.000 ora akan dikok dit sewu sing elik ngono kae lebokke. Ya Allah Gusti, monggo kalih mlampah nggih alon-alon nggih. Yo sampan kalunge landung gelange anyar ngamal ora tau cethile ora karuan jenengan-jenengan delalan jenengan sampan kontrak dhisik sampan mati bapak ijin nom. Gelang kalung sampean tinggal bapak rabi meneh kek bojo nom. Sampan mati ning kuburan lolak-lolok iki kono kerdus lewat gelangmu lebokno yo. Pun durung tekan sedekah ini kok. Sallu ala Muhammad. Bon, niki alon-alon sik engko tekan niku mengke. Niki sing nomor 1 kepengin derajat pangkat karomat, niki nomor 1 leren maksiat. Allahumma. Nek wis leren maksiat, nglakoni tobat, istighfar saben dina, selawat saben dina, mulo anane khol wa taral malaikata hafina min haulil arsy yusabbihuna bihamdi rabbihim sampean angen-angen kali mlampah alon-alon rasa sak geger dirungokke nggih dirungokke nggih mat wa taral malaikat wa taro ningalano sapa sira mat Muhammad al malaikata ing malaikat deloken malaikat kae mat hafina min hauli khol ana sing nganggo ngupengi ana sing ana nganggo makna ngupengi dadi malaikat iki padha ngupengi ning kiwa tengene aras yusabbihu nabi hamdi rabbihim padha maos tasbih tahmid tazkir takbir sing jenenge malaikat layak sunallah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaikat ora tau maksiat, ora ana jaminan swarga diperintah Gusti Maha Kawasa sandika. Lungguh wae padha ngupengi aras, padha nyuwun istighfar, maca tahlil, maca tahmid, tazkir, nyuwun ngapura. Lah kamangka kula njenengan menika menungsa menus kakang dosa, dzikirmu, istighfarmu, senengane ngelek-ngelek wong liya gunane napa? Mula ngaji ngatur jiwa dandani ati, ngaji songo siji, siji-siji menungsa kuwi dibolongan songo ayu didandani ben dadi aji. Mula wong ki nek ngaji bakal aji, nek ora gelem ngaji bakal liru. Rusak. Rusak wong ora gelem ngaji kok. Mula bolongane menungso sampean delok, apa ana sing dintokke bolongan menungso seger, jember kabeh. Iki ngandakno bolongane menungso nggon punjering dosa, Kang. Mun sampean delok iki, Kang. Lambi metuni apa? Gumoh. Utah-utahan, iler, endi to sing seger? Wacin kabeh kok piye? Monggo monggo monggo. Ki arep golek sedekah kok ya ora kandha-kandha. Ngono ki selawatan sik, Yai nyuwun wekdale nggo sedekah monggo. Niki panitia-panitia sing kathah langsung mlaku mles mriku nggih. Heeh, niki monggo panitia-panitia kerduse sing kathah. Ora arti pangan panitia, sorry panitia wis sugih. Amin Allahumma. Niki aman jenengan kanggo kunci kasuwargan. Amin Allahumma. Lagune lewo ajal kaya ngopo iki sementara aku tak leren tiwas aku ngaji kaya ngulik kotak ngene-ngene kan percuma ayo kerduse sing kata monggo lagune ditibake sik aku tak ngerasain kopine aku
liyane. Kedus tetep melampah, ngaji dilanjut. Nggih. Innalladzina amanu wa amilus solihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Wong sing do iman sedaya iman, amin Allahumma. Wong sing ngamal kebagusan kerukunan ora seneng tukaran kaya wong paseban. Allahumma wa aqimus sholat, sholat sembahyang, wa atu zakat, ngedokno zakat sedekah. Allahumma ora bakal susah, ora bakal kuatir Gusti Allah, tetep awe ganjaran. Man amila sholihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha thumma ila rabbikum turja'un. Sapa sing amal kesaenan ning kono wis ana panggonan kamulyan sawisan kasuwargan, sapa sing amal kealanan ning kono wis ana ancaman paseksan tergantung kula panjenengan. Wong kang elan entuk bayaran kerja entuk gajian nandur mesti ngunduh, nek ora nandur ya ora ngunduh. Dene ana wong ngunduh kok ora nandur kuwi maling, wong ora ngibadah kok pengen entuk ridho pangeran ora mungkin. Nggih napa mboten? Mula wong sing salat iki wala kala wingi lan rojab rok jimbak rok rahmatipun Gusti Allah didunke maling jimjir mul abdi ciri ming kawula, ciri ming kawula, kawula sing aku kawula, menungso sing aku menungso, mergo iki dina kata menungso sing ora ngaku menungso bakal diwaringi rahmat rupane bak birullah kebagusan ning Gusti Allah. Iki mululan saban wulane Kanjeng Nabi, wulan Ramadan sesai meleh, wulan kula jenengan sami muga-muga umur panjang menangi wulan Ramadan sing bakal dugi. Allahumma monggo niki alon-alon nek ngangen-ngangen kula panjenengan. Ya Allah Gusti, wong salat kala wingi wulan Rajab iki sedekah sing mbok entokno. Gusti Allah wis janjeni kowe tak iculi 5 ning donya, besok tak calengi ning akhirat 5 sedasa. Allahumma niki sedasa terangke kabeh napa 5 wae, engko nek sesuk aku ketemu ning kene 5 ngono piye? Iki jam 11:30 sampun ngantuk napa dereng? Niki mangke ngantos jam pinten? Subuh. Ya aja subuh to, merko sal apa-apa kowe. Ya aja subuh. Ya umpama jam 1 sanggup jenengan. Jam 2 nggih siap. Wong wedok kene kok ireng-ireng kok kuat men to. Jam 2 siap. Mbah niki sedekah sing sampan tokake niki diijoli ning donya 5, besok dicelengi ning akhirat 5. Allahumma monggo niki sampean angen-angen. Iki kok yo. Awak Gusti. Bisa dilanjut? Jamaah. Jamaah. Wong yo merongos ngono lari sik sapore kok piye. Monggo. Sedekah tak terangno, sale yo wong kadung sampean udu kok. Sedekah niki tiga ilmuan ing dunya, siji ngresiki bondo jenengan, dodolan omongan sumpah palsu goro umpama jenengan nyedekahi padha karo ngumbah rizki. Allahumma dikumbah rokok iki. Islam kuwi suci, al islamu nadifun fatanandofu, agama Islam kuwi suci, resi ono awakmu. Latakulul jannata ila nadif, tidak akan masuk surga kecuali wong sing suci lahiri kelawan banyu, banyu tirta mahning suci. Mengki sampean enteni engko mengki golek banyu sumur jala tunda mengki durung wayahe, sing kuat entenono ora kuat mulya. Iki diusap banyu najis kotoran mutawasito mukofafah mugolandoh diresi najis. Sesuci carane wudu, carane adus nganut kiai pranatan sing genah, aja sembrono. Siksa sing banget ing lara, besok ning kuburan iki mergo masalah najis, masalah sesuci niki nembe lahir.
durung batin iki dikumbah diresiki, bondo yo diresiki, awak diresiki. Allahumma lumantar sedekah. Nek awak niki disuceni nganggo sesuci yo rupane banyu. Lho niki lho, iki ngrungokke iki. Sopir-sopir iki biasane iki. Angger muni dalan macet. Lho ngono ki ya. Ban trek angger teko diuyohi ngono jajal. Lah kok mbok uyohi napa Kang? Ben awet iki ngono ki jajal. Ngono ki nguyoh ora dicewok angger diobat abetake kok piye jajal. Nah kula niku ora dhewe kok. Ana panter medhun wong papat. Wit siji diuyohi wong papat. Semut modar to Kang. Mlayurene kena. Walah. Wong papat iki tak delok. Nguyohi model-model kok. Ana sing ditekek. Ana sing diobat abetake, ana sing slentik. La ilaha illallah. Ngawure iki lho. Iki barang najis. Pong bensin nggon banyu mecit, banyu turah-turah. Nggih napa mboten? Nek arep nguyoh ki nggawa banyu dhisik nembe nguyoh, ora kok nguyoh angge golek banyu tuntun bekakas. Bocah kentir cakake kok. Pegel aku rasake kok. Iki wis sepele aja sembrono. Anu yai ora ana banyu. Lho, ngilmu fikih ra wis kandakno. Nek umpama sampan ning dalan nguyoh ora ana banyu, iki cewek nganggo watu. Wong wedok watune sing gedhe. Aja cilik. Mrucut ilang. Watune sing bunder, aja lonjong. Lho, nggih kok. Nek umpama ora ana watu yai, nganggo botol. Botol ora ana lungko. Lungko mboten enten gendeng. Kreweng. Ndang nguyoh juga kreweng ji. Bar tamplekke neh. Mbok gua entek gendengmu. Sesuk nguyoh meneh juga gendeng sisae. Aja sing nggo dinggo-dinggo neh ora kena. Iki maksudnya mboten niku kula. Kok kan kene iki piye to iki mau masalahe. Pokoke resiki, nggih, bondo diresiki. Sing nomor kali, sedekah sing mbok entokno, khutbi amwalihim sedakotan. Sedekah sing mbok entokno nglebur dosa. Allahumma. Sing nomor telune daful balak wal amrod. Sedekah tolak balak panca baya lunga. Sampeyan sedekah rungokke balak lunga penyakit lunga lara ora kudu ning rumah sakit sowan nggone Mbah Yai banyu putih sebul japani amplop tongno waras entuk tombo mari lah kowe dolan nggone kiai lek muncrat-muncrat idune kiai lek japani ha wong kowe kok ora ngamplepi ora mandi wong bakil kok. Sing nomor papat seneng sing nrimo fakir miskin 1000 rupiah mbok keke lek ndongake dawane sakpore iki lho anger munggah mrene ngene Kanjeng Sunan wis antri kere-kere. Aja mbok ece kuwi dongane mandi kuwi. Alah, rasane ndongake aku, ndongake awakmu dhewe kere. Iki pancen dicetak dadi kere. Nek ndongake awake dhewe ora mandi, tapi nek ndongake wong liya malah mandi. Mula nek sampean kepengin dongane mandi kere-kere klumpukke amplop tongke. Ora kok ngusap sirah anak yatim diusap, ngusap sirah anak yatim amplop ditongke, ora kok diusap petak makamundi. Lha golek rondone iki piye? Iki aja ngece karo wong ora duwe ora duwe iki besok swarga didhisikke. Yakin, kene lho kere-kere swarga dhisik malahan. Sing sugih-sugih ning TV kakan korupsi remuk ndase kakan takokan. Sing kere ora usah takoki, takoki apa ora duwe apa-apa, langsung munggah swarga. Allahumma. Kere wae kowe. Yo nek wong sugih yai, tumpakane mobil anyar sampean ndelok tumpakane mobil anyar empuk nglinggih, kuwi ngelundase kredit tak kandhani lho. Rekosone sakpore panah wong ora duwi malah santai aku ndelok tanggaku ki lho wong tukang becak sabare ora karwang mangkat becak golek penumpang ora entuk-entuk becake tumpaki dhewe aku roh dhewe kok kan sabare sakpore kok sikile nekuk sirahe nekuk lho kok ya iso ngantuk ora kakan pikiran sing omahe magrung jubin kinclong malah ora karwang kuwatir bondo kerampokan kecolongan tidur ora nyenyak kuwatir ya Allah gembang kucingan jek susah ora karwan tidur ora nyenyak makan ora enak rekoso dadi wong sugih sing ora duwi bar magrib mulai becak turung lketer ngiler lawang mengogak kuncinan ora ana maling teko arep maling apa wong ora duwe apa-apa santai wong ora duwe aja mbok ecek iki sedekah ndongaake mandine Allahumma. Sing nomor 5 sedekah niku bakal celuk-celuk kanca sampean 1000 rupiah mbok lebokno kerdus iki celuk-celuk kancane muga-muga tambah gedhe diijoli saya sae iso kaji panggonane kamulyan jati swargane Allahumma.
ning dunya, 5 ning akhirat besok dicelengi. 1 sedekah sampean besok dadi payung nalika bumi ganti seloko, srengi medhun kadar sakila ana ora-ora masar ngisor dhuwur kepanasan, sedekah jenengan dadi payung. Nek sampean sedekah gede payungi ombo, nek sedekah sampean cilik besok payung ketek cilik ngono kae. Lebone kotak kok klitik, besok swargane swarga. Apa ana swarga klitik? Angger muni cah kuwi. Sing nomor loro gampang no hisapan ora kakan takokan sedekah pirang-pirang Allahumma. Sing nomor telune sedekah ditimbangan ngamal kebajikan diblekno wong sedekah gede. Sing nomor papate tumpakan kendaraan wat siratal mustaqim pelakon 3000 tahun munggah 1000 tahun medun 1000 tahun datar 1000 tahun sakor wel jahanam mulat-mulat geni niki sedekah nggo tumpakan les kaya pesawat sukoi mlebu swargane Allahumma. Sing nomor 5 ne digawe no inten mutiara emas sing indah cagak-cagake omahe kuwedhe sangka sedekah jenengan ing swarganipun Allah. Allahumma mula ayo salat, ayo zakat, ayo salat, ayo sedekah niki, ayo tobat, ayo salat, amin. Allahumma mengantuk napa dereng, ayo tobat ning gustine, yen ra tobat tambah nekat tur maksiat gedhe dosane. Ayo salat, ayo salat, ayo salat ditindakke, yen ra salat tambah nekat tur maksiat gecek endase. Iwak banyak sambil terasi, tua kok pengen rapi. waras pun ngantuk nopo dereng, orang ngantuk toh ya pegel aku rasa akeh kok. Nomor 1 maksiat leren, ditinggal dunyo munggah nang gunung Saptawarga. Le, iki begawan abiyoso munggah ana ing sum apa niku gunung Saptawarga. Bek wong sing wis kebek ilmune, wong sing wis kebek panggraitane, wong sing wis kebek pitutur luhure. Wong sing gentur topo beratane sidik ing pawase gawan-gawane bongkor kencana sing ijine tolak balak dedonga. Lho iki begawan aja sembrono iki, wong sing wis gebek-gebek lan gawane iki abiyasa abi wong tuwa sing lahirna jiwa raga, wong tuwa sing seneng jenenge maratuwa, wong tuwa sing ngulangi agama rupaning para guru, abi iki wong sing pantes dihormati. Yasa iki wong sing bangun zaman semono peteng dedet, ya Allah lumantar Kanjeng Sunan. Ya Allah seni budaya, seni ben indah sing teng wonge kathah nuwono berkah nganggo budaya budidaya budi tata krama daya usaning wali songo kanggo ngrangkul menungso ben gelem teko ngrungokno lumantar selawatan, lumantar berjanjen tibaan, lumantar tahlilan. Ya Allah padha nglumpuk mara terus sareng-sareng donga Allahumma. Lho ngeten iki monggo to diangen-angen lumantar wayang wah-wah ning tiyang. Wayang kaya wayang wi menungso duweni ayang-ayang. Iki ana gambar kiwa raine abang kae nggon buta. Ning kene tengen gambarin satriya, kiwa karo tengen, bejo karo cilaka, swarga karo neraka, askabul yamin, askabul simal, golongan tengen, golongan kiwa kuwi gambaring menungso, ana apik ana ala. Nggih napa mboten? Iki artine dhewe-dhewe. Kae sing raine abang, kae tukang ngamuk kae. Cangkeme ombo, wel gedual kodhok kadal sing penting kuntal, orang grunjal senajan jengkal dianggap halal. Matane mendul kaya ngono kae, ora gelem maca Quran, ora gelem golek dalan padang, senengane golek dalan bazi wae Kang. Ah sing di dalan bayi guyang-guyu wae kok. Ah aku nek ndelok bocah saiki ABG atas bawah gatel kabeh kok. Lah piye nganggo rok sak dhuwur dengkul bonceng mekakah sisan, ate ora klebon norong-norong piye to ya. Bocah saiki nganggo kathok ya lengket, kaos ya kalet, lek bonceng mepet kene mburi ketok SMS, silit mletek sithik. Lah wong kiai wing ngewel meneh kowe di Sukidi. Astagfirullahal
Zaman saya edan wong Islam ora pranatan Quran kok. Sing dicekeli malah Twitteran, Facebookan, internetan. Alah-alah, bocah kok cekelane HP, meteng karepe dhewe. Yang hujan turun lagi yang. Aku ndak bisa tidur bayangan dapurmu yang. Walah. Malam Minggu janjian motor starter boncengan cekelane bangkean kenceng ra karuan delalah tekan dalan udan akhirnya ngaup ning gone warung kosongan bocah loro Joko Prawan cekel-cekelan tangan setan teko nyremet nyetrum ndret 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 alah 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 angsale nyekeli jempol aku iso munggah kentol bal kentol munggah kempol bal kempol terus dadah pegel aku rasake kok. Lho nyun sewu yo ana iwak tek ora ora tutupan kucing merah kok ora mangan kuwi kucinge goblok iya apa ora Pak? Nggih. Rungokno yo kucinge muni nggih kowe krungu apa ora? Sing diwak yo diler ae kok. Apipiku kiyeng gorika, lambiku kiyeng gorika, tatuku kiyeng gorika, irungku kiyeng gorika. Kabeh duwe kukiye mung kanggo rika jaban jero gorika jaban jero gorika isor duwur gorika isor duwur gorika dijamin meteng saudara-saudara pegel aku rasake kok. Bumi saya abot mergo akeh masalah sing dimot sing wong wedok seneng ngumbar aurat pakaian rok setengah serodok melorot nek mlaku gayane sleyat-sleyot sing lanang lengeti matane melotot kaya meh copot sing dituru modele bintang film sing pakane hot-hot akhire dadi kroyokan codot krungu apa ranah kasminah kowe Sukini Parmi Siti anakmu ki lho yo apel rada wengi dikandani nduk jam 09.00 bocah rak yo mulih wong makane mentel ora karuan kok yo anakku laris tenang kok yo pegel aku rasake kok maksiat waras amin Allahumma amin bon nomor kali jam 12 kok lebari jam piro iki engko kita terangno telu ae ya sing loro sesuk nek ketemu ning kene ya toso nek ngundang meneh. Ya Allah Gusti, ombinan kok semene akeh kaya warung. Ya Allah, kopi jahe jeruk campur mencret kiyaine. Kopi ora legi ya, pahit tok. Pegel aku. Ya Allah, moga-moga saged pinangki wonten swarganipun Allah. Amin. Allahumma. Monggo. Niki sing nomor 1 kula njenengan sami iki nirun Kanjeng Sunan Bayat. Iki leren saanane kotoran sithik reget ditinggal bondo donya ora ana sing digawa munggah nang panggonan kamulyan jati jati temeng maloyo mung sing digoli siji tok iki diweling karo Kanjeng Sunan Kalijaga sloku sloko bato ampato e lilailo sloku sloko bato sik tau bae. Oh, kiai gaul kok piye. Ki ngerep kok piye. Wis panas kok piye. Kabel iki lho. Wis panas kok iso gondeli aja mung gondeli. Salu ala Muhammad. Niki Kanjeng Sunan Kalijaga leweling. Iki ora ngawur ning Solo iki lho rungokno wong Solo, Solo iki rungokno. Sloko-sloko batok, batok elailo si Romo menyang leolai payung montok mak jendit ngose, obahe ngose ngerjendit kok ngecak obah lah, dawak no toh ini semula hirotok, mau mubeng-mubeng piye bocah kok iso arep diputer kok bondo kiyaimu potong romulai kowe
Salu ala Muhammad. Saiki diudari. Monggo diangen-angen. Iki Kanjeng Sunan Kalijaga apa Wali Songo ki ora apal Quran? Apal Quran, apal hadis. Ning pidhato ora pamer Quran, ora pamer hadis. Sama ndelok niku. Sloko, sloko batok sama nangen. Sloko asline lafale salaka yasloko solokan fa wa salikun wada kama slokon. Oslok fil amar, oslok, osloka, osloko asline osloko, osloko. Ora usloko, uslok. Rusak, rusak iki. Jam 12 kok kejak usloko, usloko iki. Usluku, usluku ngambah nosuku nuju golek ilmu. Angel nek durung ketemu, tapi nek wis ketemu uripmu maju. Entuk pangestu swarga mlebu. Allahumma. Lah, mula Kanjeng Sunan Bayat iki sing digoleki ngambah suku golek ngilmu, ditinggal donya nyedak Kanjeng Sunan. Allahumma. Lho niki hurufe telu ngain lam mim ain ilihin lho guru derajate kepenak uripe ngain diwaca kasroh ilmu ngisor andap asor tawanduk nyedak karo gurune dadi aine ilihin munggah ngentak mendhuwur karawang derajat ilihin diangkat derajat lam lam niku diwaca sukun sakinah tenang wong duwe ilmu niku tenang ora emosinan ora ngamukan santai tangen tuku montor alhamdulillah montore anyar sesuk selamatan entuk syukuran alhamdulillah Alhamdulillah sesuk lunga nunut enak to mantep to daripada naik sapi lho. Wong tanggane tuku montor serik tuku nganggo kalung melung-melung nganggo anting-anting montang-manting nganggo gelang melang-melang ki lah apa wis ana jatahe dewi-dewi ora sah meri karo kancane. Wong jeneng manuk ki ndoke ana sing cilik ana sing gedhe. Lah kira-kira ki bojomu ki manuke ndoke cilik apa gedhe? Maksude bayarane ngono lho yuk. Sing sugih ya wonge mentel e ra karang gelang 2 gram cincang-cincing. Assalamualaikum. Mentele ra karuwang kok. Bojo kaya ngono to yuk, Ibu. Atine ditata, atine nrimo, aja gawe lara wong lanang yuk. Senengane wong wedok kok dituntun wong lanang. Kene Pak, kene delok omah ngarep iki. 2 taun omah-omah, omah magrung jupin kinclong mak santom blong, mobile melong-melong. Aku dadi bojomu pirang taun? 40 taun awet kae kere. Mana janjimu? Mana janjimu? Lara atine wong lanang ni sukini rungokno. Wong wedok kok gawe lara atine wong lanang. Ya Allah, dosa gedhe rungokno kowe. Tapi nek ana wong lanang kok gawe lara atine wong wedok ora ana keterangane. Jujine aku lanang aman aku. Ibu. Alah sing dialek-alek wong wedok ora kok ngono yuk. Wong wedok ki gampang swarga. Pengen swarga apa neraka yuk? Gampang mangkat ngaji salaman karo wong lanang nyucup tangane wong lanang yo padha karo ganjaran nyucup Hajar Aswad apa meneh kok bojomu ireng aswate nemen tak kandhani wong wedok kang ngerti sawang nyenengno diperintah sendika sing kakung lunga kerja orang nglebokke tangga wis ngono ae sing lanang kerja ning omah melu bantu-bantu kerja nek ora iso ya ndonga jam 8 jam 9 salat muga-muga sing kakung selamat ning perjalanan ora kecantol bojo liya mule gondur sego tumata senengane apa ning meja siap masakane apa tunggoni dari garwa bar salat isya wedakan toto-toto jamaah bareng karo bojo Kanjeng Nabi ngendika wong wedok sing ahli swarga sunatane kon tawa-tawa bare salat isya ora usah katokan tekno. Ora kok nek metu njaba kanggo wong liya tek ayu-ayu nang le wedakan. Ngono nek mulih kanggo bojone dhewe kok handrok telung rendeng kalek suwek dinggo. Apeke ora karewang. Mula wong lanang kok gelis do mati mengi mengguk watuk iki mergo napa? Handrokmu ni sukini. Nganggo Rexona ben rada seger-seger piye ngono kok ambune kok remason tok. Ibu. Alah dielek-elek wong wedok terus kok. Wong lanang kupingmu rungokno lanangan-lanangan. Ngenyek karo wong wedok, umpama donya karo wong wedok cepetno lawang begakasmu Kang. Tak iloni meneng ayo. Bojomu kok nesana sukempit 2 minggu ngoser-ngoser ya ben. Dumeh lanang-lanang kok piye kok piye? Wong wedok kaya ngene iki nyelametke kon neraka. Allahumma. Tak ijoli, tak iloni sampean yo. Wong wedok nyelametke kon neraka. Allahumma. Lho nyuwun sewu Kang, umpama sampean ora ndi bojo, mlebu karo kenan ngamar 150.000. Sing rada elek ngono 50.000 kok. Lho kok pengalaman mentok kiyaine jarine.
nglakoni zina bondomu pira nggo nusuhi sing son rokok ora iso, tapi nek sampean duwe bojo mulih cesno 5 menit waras. Jengenyek karo wong wedok, bojomu kok nesa-nesu kempit 2 minggu yo ngoser-ngoser yo ben. Sak wiyah-wiyah karo wong wedok edian apa kok ngenyek kowe iki. Tak iloni yo meneng ayo. Mun pun pun padha satu-satu yo. Awit mau sing dialek-elek wong wedok terus. Lho ora ngono kok yo. Lah wong pancen sing akeh lambene wong wedok kok. Lho wong lanang iki rombong aku nyun 1000 lho yo aku ora ngejloni rombong aku. Wong lanang iki takoki siji jawab siji. Turunan Nabi Adam. Mingkem ibu kawah. Wong wedok lanang takoki siji, jawab siji, kondikan warung bar. Lah wong wedok takoki siji, jawabe 27. Kondi yo, kok pasar dik, masa apa pasar kok rame ne, ra karang sembarang kok mundak kabeh. 500.000 ora entuk apa-apa, gula sak 12.000 brambang yo mundak. La ilaha illallah, aku malah ketemu karo Pak Kiai aku ora kudungan barek isin, numpak motor malah kancor, isah iki apa? Takoki sepisan kok jawab kok dawane ora karwang nah kasmirah. Salu ala Muhammad. Kembali ke lab sluku-sluku. Usluku ngambano suku. Lam mim mim milkun mulukun malikun raja ratu wong sing linggih empuk-empuk iki wong sing duwe ilmu. Amin Allahumma. Cethokmu iki diwaca ndomah, ndomah niku artine kumpul. Wong duwe ilmu gendam ngumpulno menungso. Mu diwaca rafak wong sing gelem ngaji golek ilmu diangkat derajat rafak ning dining Gusti Allah. Amin Allahumma. Mula diangkat Kanjeng Sunan Bayat, mula kulon jenengan ayo golek rahmat yuk pitulungan Gusti Kang Maha Kuwasa lantaran wali Gusti Maha Kuwasa. Muga-muga sinembadan donga Allahumma. Niki usluku sampan wis nambah suku tengok-tengok ora mung awakmu tok. Usluku batoke ilailo buka mana batoke batinaka batinaka la ilaha illallah. La ilaha illallah. Buser tarik utek para kinengen antem nongiwo iki panggonan susui Allah. La ilah illallah, la ilah illallah, la ilah illallah, la yakhruju minad dunia mesti beto iman husnul khotimah pungkasan la ilah illallah dakhalal jannah. Allahumma kabeh wong Islam mlebu swarga, kabeh sing tau ngucap la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Ning mbuh sok kapan mlebune? Yo ndelok-ndelok to coy. Klambi to contone. Klambi niku nek dinggo sedina sewengi ngombahi gampang ora kaya klambi sing dinggo telung sasi. Lah nek klambi dinggo telung sasi kok apeke ora karwang, ki ngombahi kudu spesial. Kombeklin 2 minggu. Ringso 3 minggu. Ucek daya patang dina patang bengi dikeprok dhisik. Lah nek klambi sedina sewengi kok mringso sepisan sedina 2 menit wis resik wong diku sedina tok. Nggih napa mboten? Lah nek regete ora karuan kok coy. Ayo dikom backlin sik. Dikeprok sik digiles-giles-giles dhisik, anggek dienger lebokno lemari, iki jeneng nganggo molto, iki proses sami wong Islam sing ucap la ilaha illallah tetep ning swarga ning delok regete. Kok STMC sholat terus maksiat jalan pengajian teko mulai gendaan gosek gendaan lagi nguyoh yuk aja bareng-bareng entek semene nguyoh kabeh boten napa-napa aja timpet penyakit niki. Salu ala Muhammad. Aku piye to arep nguyoh ora wani boten napa-napa lek nguyung kungkuk cerit kungkuk cerit tangi-tangi kopoh-kopoh nguyoh yo nguyoh ora apa-apa ning gentenan aja bareng nguyoh kabeh entek kiai ning ngomong karo sapa loro bali neh ngono to gentenan ayo nguyoh ayo nguyoh ayo. Ya Allah Gusti batinaka la ilaha il sirama menyang Solo rungokke siron manfasalu lho niku sir iku ana dikir sing paling jero golek ana kayu gong susuwe angin. Kayu ku panggonan sing jero kayu niku kayun kayu niku urip urip sing uripna sapa gong Gusti Allah sing mau agung. Kita gambarke Raden Werkudara. Ndi Werkudarane? Iki wektune wis mulai rada wayang iki kan. Ngene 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 Werkudara metu. Lah iki Raden Werkudara nalika babat alas Wanamarta iki sing babat gambaring wali Kanjeng Sunan Kalijaga. Jaman-jaman semono Demak Solo urung ana Islam katompo, isine klek-klek Banaspati setan demit, isine mung nyadran sesajen. Ki jaman biyen
Hindu, Buddha zaman semono ijih alas mentoak gawat kaliwat liwat demit setan tok dibabat karo Raden Werkudara Warka Udawron Roka Ayarka Uruku Anfawa Rokiun Irka Irka Uwawune Atop Warka U E Ishadu Warka U Ishadu moco sahadat sopo siro Warka U lan ruku o sopo siro Dawron kelawan langgeng putrani mongso isa subuh luhur asar maghrib isa subuh luhur asar maghrib ojo nganti leren solati selagi ne durung di solati. Allahumma mula Raden Werkudara iki mbabat nganggo kuku Pancanaka. Kuku iki kuku panca kilima naka kuwi landhep sing mau angsali setan demit as-shalatu tanha anil fakhsya'i wal mungkar. Jaman-jaman biyen iki peteng dedet diulangi pelan-pelan salat iki akhire ora nyadran ora nyembah-nyembah setan ora nyembah-nyembah kaya ngono kuwi mboten ning diganti tahlilan maca Quran istighfar nyuwaca selawat Allahumma nganggo kuku Pancanaka. Kuku kuwi kuku panca lima naka kuwi landhep. Nguyu ayu nguyu ayu ya ora apa-apa. Tak intine pamit ya ajeng mimi. Monggo monggo mboten apa-apa monggo. Nggih nguyah kono nguyah kono. Aja ning kono nguyah kono kono kono. Iya iya. Ah. Nyun sewu ora kuat wis dimpet tekan apa kamen ora kuat kok. Mboten apa-apa. Iya iya barokah nguyah nguyah iya iya. Mohon geser geser. Mohon niki lho. Kuku kukuh panca lima naka landhep. Sopo sing salat lima wektu as-shalatu imaduddin faman aqoma faqad aqomatin wa man taraka faqad hadamatin. Iki sembayang. Nek wong sembayang bakal kuat. Iki nganggo naka ben landhep kon wiridan. Wiridan kuwi kudu ora sembarangan. Nganut gerdu tower sing genah rupane guru mursid ya iku wujuding dewa ruci. Nggih napa mboten? Jegur segoro iki ning kono digoleki susuwe angin susuwing Allah, ning dindi ana angin digawakno kipas ben kencer susuwe, iki padha karo ning dindi ana Gusti Allah, iki kudu digolekno nggon panggonan. Ning di panggonane diulangi kelawan guru mursid, sir siron ana kalbi, ana ruhi, ana siri, ana khafi, ana nafsi, ana akhfa, ana qalab latifah. Pitu kuwi gawe susuhe Allah, temriki tinggokno Allah, kene Allah Allah, kene iki ya Allah Allah, kene Allah, kene iki Allah, kene iki Allah, delaman nganti bon-bonan sak awak gawe susuhe Gusti Allah, ketoke macul jeruane Allah, ketoke ning kantor jeruane Allah, sak polah sak obah sing digoleki mardotilah ridani pun Gusti. Lho niki Werkudara. Iki nalika bapakne Pandhu ana Kalacandra di muka tirakat. Nalika lakon Bima Kudra, nggih napa mboten, Mbah? Ki sing ngerti wayang muni nggih, ora ngerti teko muni nggih mboten napa-napa. Salah ora dipateni, nggih napa mboten? Nggih. Ben ketok rame kok menteleng ae. Iki nalika lakon Bima Kudra, lha dalah munggah dewa ding kurang ajar. Wong ora salah ora dosa cemplungno Kalacandra di muka mung gugu omongane Yama Dipati sing dendam pribadi Pandhu kecemplung Kalacandra di muka kalan adrim alesane nyilah lembu andini lah dalah ngrogoh sumo Raden Werkudara ngopati pendharipun Kang Rama Pandhu Dewanata ana ing Kalacandra di muka lah dalah anak kok gelem salat sembayang kok gelem padha wiridan ndongakno wong tuwa senajan cintraka dosa manggon neraka lah dalah bapakku Pandhu swarga bapakku swarga. Pemanasan sik iki cah. Sing nguyu-nguyu iki pemanasan. Nalika Raden Werkudara dadi kamulyan jati dadi Bima suci. Nggih napa mboten? Nggih ana ing sumur Jalatundha. Sumur gontok ing sumberan banyu sing kanggo nyuceni ngumbah lahir batin. Di jala, jala kuwi alat sing kanggo golek iwak ben entuk akeh. Nggih napa mboten? Tundha kuwi tingkatan derajat pangkat. Nek kula jenengan ngumbah tangan wajah lan suku kelawan banyu wudu, salat kalampah, wirid dan zikir ning Gusti Maha Murah. Pumpung ana wong sing katriman ingkang nembe iki wong sing ketrima sapa rupane Kanjeng Sunan Bayat iki pumpung ana wong sing ketrima dongane mandi ayo dijolo
dijolo rame-rame dijikok hikmahe kaya ono kiai pengajian dijolo dirungokake endi sing diaturake dijikok dilebokke ning manahe sesuk ditindakake Allahumma. Niki ben duwe derajat pangkat kamulyan iki yo syariat yo tareka yo hakikat wusul makrifatullah. Aja mung ngafirke kancane, kafire dhewe ora digateke. Aja mung pinter dongeng nulis ning ora ngerti jlentrahe. Syariat bloko kudu manunggal makrifat rasane Allahumma. Raden Werkudara duwe godhog rujak polo. Godhog niku bodhem, rujak ki pedes, polo kuwi ndas. Wong ora gelem sembayang besok ndase dirujak karo malaikat. Tapi nek sembayang godhog rujak polo godan raja faaula, godan ki besok raja pengarep-arep faaula swarga sing utama. Sapa kok gelem sembayang pengarep-arepe besok kamulyan swarga dingakno wilatalah. Ayo anakku bedah kamulyan jati wis swarga pepanggonan kowe. Oh, anakku kan. Ae. Munggah swarga. Salu Allah Muhammad. Ben ngantuk napa dereng? Pemanasan. Wayange durung. Kemeng ya kemengo kowe nguyah-nguyah wae. Pegel padha wae kok piye. Do manungsa. Padha eling pati hayo egal tindakno perintah agama. Kopi pahit prasido. Aja lali ibadai Allahumma. Aja lali ibadai nyambut gawe sak wareke kumpul bojo sak jeblose jagong sak lempoe. Aja lali ibadai siron manfasolu siromo menyang solo. Nek wis dikirsir man ki menungso, man ki menungso wa man wa ma wa al tusawi man dukir wa kandadu inda toyiin sugir coro alfia. Wong kok apal alfia ora bakal melarat le santri diapalke. Sing gua apalke Fatimah wae kok. Pegel aku rasake kok. Iki sing diapalke alfia, man ki isim mausul ki mesti duwe silah, silah ngemot ait, ait kembali nggone mausule mboten ngawur. Ana pranatan iki man iso diarani Werkudara kaemu jenenge Bratasena Barorta Saunan. Barorta bagus kono sapa sira apane saunan atine. Lho deloken to sampean delok Werkudara kuwi. Lho satriya nek iya ora-ora hak-hak batil-batil dek ning ngadeg rasa lungguh maksude nek ijih kuwasa salat ngadeg ora kena salat karo lungguh. Dene nek ora iso ngadeg lungguh ora apa-apa. Lungguh ora iso nglethak-nglethak ora iso nggo mata-mata ora iso salat karo ati. Ora iso salat karo ati ya disolati wis ngono kok repot amat. Shalu ala Muhammad. Mula siron manfasalu ayo do salato nggih. Salate ditindakake do Gusti kang monggo agung olas sono mringka muga-muga Gusti Allah paring pangapura. Allahumma Allahumma amin. Iki wis jam 12 aku njaluk lagu dibawani sik aja iki diganti lagune yen ing tawang yen ing pasabean paseban ana wong ganteng wis ngono jal kaya ngopo pelok mas
dibawani. Ya, iki mulai rodok panas iki semayae iki. Sing ora kuat uyuh sik yo. Ayo dibawani, Nduk. Mangga. Moga-moga lunas. Allahumma. Ya, ah, syuting ki sesuk nek gasete dadi setel esuk-esuk karo wedangan kopi. Rokok Samsung obong congor ora krasa. Iki ora aku njaluk rokok, sumpah aku ora njaluk. Yakin aku ora njaluk. Biasane ana. Untuk dulu. Jaluk yakin ora guyon sumpah aku ora jaluk. Lanjutke nduk, teruske nduk. Boten yakin aku ora jaluk sumpah ora jaluk. Biasane ono. Yo wis mulai panas kok. Monggo, lanjut. Angga Jeng. Sebo pabe podo sowan marang pangeran. Iki gon panggonane wong sesebo marang nyedak marang Gusti. Besok rejaning jaman iki desa katelah desa Paseban tole. Kadulu para kadang kok orang ngantuk menteleng wae diajeng inji Kang Mas. Ketoprak sik. Wayang engko durung iki. Ketoprak, mengko terus wayang Melayu Jawa Timur Juli ludrukan terus jaipongan nek kuat entenono ora kuat mulya. Urusane rak panitiane. Kredit engko ora iso nyar utang Pak Bupati rawuh kok. Alhamdulillah. Lanjut nonduk terus. Inji Kang Mas. Ya Allah berkah ya Allah berkah amin Allahumma lanjut. Aku ya dul kaset ya ora tau. Ngger ngaji sunting karo Pardi ngene iki. Wis esuk ya ning pasar raiku merongos sak dalan-dalan kok. Awit munggah kene tekan kono raiku tok aku iki sing adol sapa cah kowe. Ya wis muga-muga berkah alhamdulillah. Laris. Muga-muga kabeh do kaparingan laris sing dodol-dodol sak Klaten laris kabeh rezekine berkah Allahumma. Terus nonduk terus nong. Solo ayo podo solato oleh-olehe payung montro mak jentit lah
oleh-oleh nek bar sembayang kon dikir la ilaha il oleh-oleh ben besok ning kuburan duwe panganan pirang-pirang mergo sapa mantaro kal wirid kal kirit sapa sembayang ora wiridan besok metu teko kuburan rupane malah dadi hethek saudara-saudara mula kondo wiridan oleh-oleh payung monto payung monto lafale bahasa Arab faya mutu menungso ki mesti mati percaya ya mati ora percaya ya lah oleh-oleh payung monto mak jentit mak jentit kuwi lafale engko sik obahe engko sik yo mak jentit engko sing tembung basa Arab fajannatika nek diwaca wakop fajannatik suwarga sak jaluke mesti teko suwarga samsuyana lho temenan kok suwarga niku ora usah ngomong krentek teko pengin kak samsu langsung loro alhamdulillah lu temenan kok fajan natika suwargamu nek kepingin suwargo ayo ngelambah no suku lahir lan batinmu ngelakonin dikir lahir lansir jahir lansir iki ngelakonan no sholat sembahyang terus wiridan besok bakal entuk kamulyan Allahumma lanjut nduk lanjut mangga ya Allah, Allahumma astaghfirullah. Monggo nduk. Jujur insya Allah makmur ana ing jero kubur Allahumma bekti marang aku Samsu wayang dimulai padang kaya padanging rino wong sing katrimo trimaning donga Sang Kanjeng Sunan wasilah dateng panjenengan ingkang sami lenggah pengajian muga kaparing ngono ketepan iman lan Islam padang ana ing kuburan biak ana lai to le
sang yang arep uga mantos tengah wekdal tengah yang dalu sing ora kuat meripat ngantuk kepengin dang turu bali yo kuping menungso pancen ora padha beda-beda pikuwatane ngrungokake rasane wengi tengah siji ana ngarani jaman kala srengi wong golek pangan koyo gabah den interi isin ora diopeni akeh wong-wong sing padha wani ngapusi korupsi ora kok dingerteni nek Gusti Allah ngawasi sing wedok do seneng metu bengi hari ini ngomah sumuk sepi metu jaba mbok menawa ana Joko sing nyenengi mulih nyeki tur nyangoni senajan dadi mlenti geger jaman saiki jaman saya edan sing ora edan ora keduman ora Joko ora prawan sing tuwa ya ora ketinggalan sandal teklek ning krikilan tuwek-tuwek ya jedo petakilan cikak sinarita kula ingkang kandha wayang ringkesan ora kaya wayang temenanan namung medhak dakwah pengajian angeluri budaya Jawi ngugemi agami dan tindak lampahing para wali lumantar gara-gara gore ana rasa tentrem adem lan ayem dakwah merangkul ora memukul itu iwak ning ora butek banyune ora usah do paten-patenan ora usah do keprok-keprokan engko nek wayahe mati rak yo do mati dhewe mula menawa ana kanca-kanca dalang ora kena protes pancen iki ora nganggo pakeming dalang kiai ora kena protes pengajian kok aneh-aneh nganggo wayang barang iki yo ora pakem kiai kiai ora kena protes pancen Joko gara-gara ki ora dalang ora kiai ning setengah dalang setengah kiai tapi ora kiai setengah kalenggah sang begawan nembe aku bodho gula mentakan putranipun para satrio gawakil Raden itu Raden Garut Kaca kelan kadang-kadang satri liyane kathah ingkang sami sebo ning ora tak jejer kabeh ora kamot panggonane deboke tugel cilik cendhek kaya ngene kantong bolong Petruk uga nderek lenggah minangka kadang santana warga panitia RT RW Manunggal Ciptarasa senggono Hanya Pati Anoman minangka temenging sang begawan Suwan sang Prabu Kaltoko sang kiai uga nderek lenggah rakyat Jalata Galpa sedaya sami sebo marang sang begawan suci supados ngupati tombo dawak marang sang begawan daipun sang begawan dereng kayu solesan marang kang somo sebo lu ngger Raharjo teko penjenengan tiko Gus sugeng lenggah sugeng midhangetaken sugeng rawuh sami wilujeng sedaya ta Gus ngaturaken sembah bekti kunjuk eyang sang guru begawan suci kula pun Prabu Kaltoko oh iya ger sembah bektimu eyang tompo ya wis pangestune eyang wae ya ngger tampanono ya ngger mugi dadi jimat paripi wonten sajiwa raga kula eyang Ya, Ger. Alhamdulillah kadingaren kok ngantek panjenengan dika kersa lenggah. Wonten ing pahargan paseban dalu menika to, Gus. Nggih. Sang begawan. Wale-wale menapa menika panjenengan dika pepunden kula tiyang sepah kula nggih guru kula. Kula badhe nyuwun mepadhang, kula nyuwun badhe nyuwun donga. Kados pundi to sang guru? Klaten menika ingkang kula lenggahi kula pimpin kok kados mekaten nyuwun pepadhang rakyat sami pirang-pirang model-model sami Islam sami dontok-ontokan kemawon kula niku nyuwun pepadhang to kiai kula pepadhang sang pegawan kula dados pejabat rasane pun abot awrat ngene salah ngono salah wilah dalah kok koyo lagune rewel ngene salah ngono salah piye-piye to Gus ana apa to Gus lan nggih Solo ki wong alus-alus nanging kados pundi to kiai malah ulangane malah gawe bom kados ngoten niku dunya menika ngrasakake koyo arep kiamat masjid dibom gereja dibom negara wis kaya dene arep dikukut jagat
ngene Gus. Iki pengajian urung ditungani. Apa meneh iki wayang namung ringkesan ora nganti tekan subuhan kaya wayang tenanan ning gone paseban kene iki Gus. Jare wong tuwa sapa-sapa sing ngaji urung nganti didungane kiai kok bali jarene wong tuwa iku padha kalu nelongi rezekine dhewe. Lah sapa-sapa kok bali urung didungani, wah iki kuwatir kere bocah iki kok. Ampun kados ngoten kiai. Menika kuwatir ditinggal rombongane. Oh iya ya, mulya. Bismu nek selak mulih kae. Wong ki yo malam Minggu sesuk yo rambut gawe iku selak arep kelon bae bocah kae. Kok nyon pepadang kiai. Kersane pun Klaten menika tentrem adem lan ayem. Indonesia menika kados pundi to kiai, kiai. Rasane kok kaya dene ngarep gunjing kiamat. Sing kuning ngelek-ngelek biru, sing biru ngelek-ngelek abang, sing abang ngelek-ngelek ijo. Eh lah dalah Gus. Politik pol-poli ngitik-ngitik ngir. Orang ada teman sejati, orang ada dulur sejati, isine mung kepentingan pribadi. Kaya ngono kuwi yo ngir, dolanan lumpur bakal kocratan lan lumpur. Mula kuwi minangka dadi pejabat tak ati, tak eleke sing hati-hati. Pejabat kuwi tangane Allah, wakile Gusti Allah, wis dinas ati Allah, ati Rasul, ulil amri kuwi sing minangka dadi pejabat, sing sabar aja lali rahmat, aja nganti lali nikmat. Eh, syukur salat kemalang Gusti sing paling nikmat, Gusti Allah bakal pepadang, Ger. Kula nyuwun tulung kiai, kados pundi? Negara kula menika kersanipun tentrem adem ayem, sedaya wangsul ning gone unduhaning wong pangerti nandur ngunduh kangelan untuk bayar kerja untuk gajian. Nek ora nandur ya ora bakal ngunduh. Dene wong ngunduh ora nandur kuwi maling, Ger. Mula kowe tak andani. Nalika Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, kaya ana wong sing dikeki wedang susu, wedang kopi, wedang jahe ning sisih ana banyu peceren. Ora ngombe susu jahe, ora ngombe kopi, malah ngombe banyu peceren. Kanjeng Nabi bingung takut malaikat Jibril. Kuwi gambare wong sing duwe barang halal ning seneng barang bacin, wis duwe bayaran ijih seneng korupsi gedhen-gedhenan, wis duwe bojo dhewe ijih seneng gragapi bojone kancane padahal kuwi padha wae. Mung beda ora bungkus jabone, jerone padha wae, Ger. Nek ora percaya bukaan padha-padha tak kandhani. Mula kaya kowe yo, Ger. Iki kandhanono kabeh. Nek sing pejabat mikir rakyat, sing kiai mikir para santri, sing sugih sedekah ora bakil kok brotowali, sing kere dongane. Iki ku tentrem negarane, Ger. Oh, ora dawa-dawa, Ger. Selak entek menungsane ora kuat ngenteni dongane. Tak uncali japa mantra, Ngil. Usapen kelantir to mahening suci. Tirta ki banyu mahening wening suci nuciake. Iki jam setengah siji, Ngir. Aras mengo donga sinembah dan mandi. Usapen wajah tangan lan sukumu lan banyu wundu. Wa minal laili fatahajat. Eh, berkah derajat pangkatmu, Ngir. Roy kang sowan sang kiai. Eh, dos pundi kiai? Panjenengan wonten wigatos napa? Kok ngantos telat rawuh panjenengan dika nggih ngapunten kiai mubeng-mubeng sedina menika kiai. Enjing wau wonten nggenipun salam kanci nderekipun Magelang. Sewonten kula nggih wonten nggenipun Magelang munggah gunung Tanabaya, kula muter-muter liwat Jogja kantos dugi mriki ra ditelat kok ngapunten. Eh, mboten napa-napa kiai, sing penting jenengan rawuh kula matur nuwun kiai. Eh, alhamdulillah ya kiai. Nggih. Kula namung nyuwun donga panjenengan. Muga-muga kula panjenengan menika termasuk anggenipun dakwah ndadosaken sarana hidayah. Amin Allahumma. Ngeten kiai. Mandala ala khairin falahu ajru mislu ajri failihi. Sopo sing gelem ngejak keapian, sing diajak kok gelem nglakoni menika angsal ganjaran mboten kirang sama sekali sami karang ingkang nglakoni. Kulo panjenengan kabeh ingkang lenggah sak Solo Klaten Jawa Tengah Indonesia menika dicontohake kaya dene numpak prau ning jeroning segara. Sing kiai-kiai kula jenengan manggon wonten dhuwur, tengik-tengik bajingan wonten ngisor. Lah tengik-tengik bajingan menika ingkang manggen wonten prau ngisor beto prau kalian betel.
Lah perahu niku dipun beteli dipaloni ngantos bocor perahu ne. Nek kula njenengan kiai-kiai sing manggon ing dhuwur kok menengae niki mengke nek ngantos bocor perahu niki mboten dileke tengik niku lek nathuk-nuthuki niki mengke ingkang kelem sak perahu niki mboten namung tengik-tengik bajingan sak kiyaine kelem kabeh kiai. Mula njenengan aja bosen-bosen, aja wegah-wegah lek pun dakwah nyuwun pangestu panjenengan tiga kiai. Kula ingkang salah ingkang dosa ngalur ngidul menika kados pundi tiwas kula muncrat-muncrat idu kula ning sami mawon kados ngeten iki Islam nggih tasih STMJ salat terus maksiat jalan nika mboten namung mriki kiai mriku nggih kula nggih sami mbok menawi Demak ki mawon nggih Kota Wali napa melih mriki lha nggih pripun to menika nggih makomipun wali makomipun ingkang mulya ning kiwa tengene nggih kathah tiyang kang kluthuk remi judi menika terus pundi to kiai. Menika dereng angsal hidayah ingkang sabar anggenipun panjenengan dakwah. Kula nyuwun kepadang kiai, dakwah menika merangkul ora memukul. Entuk iwak ning ora butek banyune, mbok menawa sarana ing paseban dalu iki dadi sadar lelampu pepadang marang sak kiwa tengene ing klaten kene iki, jebul kae ana kekasih Gusti Allah, kon ana waline Gusti Allah. Awake dhewe aja pisan-pisan ngenyek karo kiai, opo meneh ngenyek karo waline Gusti Allah. Kuwi lha dalah kualat nggih. Mula nek kula njenengan padha gelem wasilah, padha nyedak marang waline Gusti Allah. Sapa nyedak marang kiai bakal dicedhaki dening Gusti. Amin Allahumma. Monggo kiai. Manunggal cipta lan rasa manunggaling para kiai bareng-bareng dakwah setunggal syariat kalih toreko tiga hakikah dadosaken usul makrifatullah mugi-mugi pepadang jagat menika kiai alon-alon kok ngantos watuk ngunjuk rumiyin kiai kepahiten kok kiai bon monggo napa badhe ngrokok rumiyin mboten kula isin ngrokok mengke mawon. Monggo kiai, sareng-sareng ayo rapatkan barisan. Nanduh gregetipun para ulama, gregetipun para kiai. Wong ahlu sunnah wal jamaah, bon, mboten usah golek salah wong liyan. Awak pun kakan dosa kiai, monggo. Istighosah mujadah, dalan kiambak-kiambak, metode mboten sami. Penjenengan dakwah nganggi wayang, mboten apa-apa, kula tak nganggi solawatan. Kula tak nganggi terbang, nganggu kapsi. Iki sareng-sareng penjenengan sholat, kula nggih sholat, mung beda lagune, ning padha ganjarane. Mboten enten sing bebeda. Sing jenenge sholawat salah, dawa cendak, liru tetap apa wae, lagu piye iki entuk ganjaran tanpa hisab kiai. Monggo wong-wong nanduh padha gregeto bareng-bareng manunggal cetha lan rasa ngupati rindu Gusti muka waso nggih kiai. Endrongsi kiai piye ana apa kok kaya DPR instruksi ana apa nggih nyuwun sewu saderengipun matur kula nyandung duwing amun mangapunten. Piye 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 ana apa? Matura matura napa nggih regal po. Nggih saderengipun nyuwun ngapunten nggih. Iya iya iya. Suaramu kok dadi binteng ki mergo apa? Kopine kemaen. Iku ora ana lakon liyane kok senengamu kok ngelek-ngelek panitia wae. Mboten nyuwun sewu nek namung binten nggih mawon kok. Yen saya mung kiai piye ana apa? Kula pikir-pikir ngendikane jenengan kok mboten cocok kelawan aku nyatan. Lho. Omong aku sing ndi? Jenengan wau ngendika sapa-sapa sing ndonga sembayang syukur-syukur gelem wiridan. Gusti Allah bakal maringi rejeki gampang. Padahal kula niku nggih mun sembayang wiridan nggih mun kula wonten wonten donya sakanane wiridan. Lah wit kae kok isih kene ae. Utang tasih pirang-pirang niki pripun? Ora cocok omongane jenengan. Sing ora sembayang ora wiridan malah duwite pirang-pirang. Aku sembayang awet kae kok malah kene ae. Gusti Allah niku alamat niku ndi? Bocah kentir bocah iki. Wong Gusti Allah kok digoleki alamate. Innallaha qorib. Gusti Allah niku parek. Min khabril warid luwih parek tinimbang otot iringan gulung mungger. Galpo nggih kula.
Ida ahaba kauman ibtalahum faman rodiya palahu ridho waman sakhita palahu suhtu. Gusti Allah niku nek tresno ninggune hamba kawula bakal nguji coba. Nek dicoba kok ridho Gusti Allah tambah ridho, dicoba kok neseno sugo si Allah tambah bendu. Kowe dicoba dadi wong ora duwe, kowe besok diijoli swarga kowe didhisikke. Lah nggih nggone niku sok ngaman, sok nek wis mati. Ha nek kowe kepengin swarga saiki kowe mati saiki. Kowe ngoten-ngoten wong utang kula tak kathah kok. Kowe iki senengamu ngresula wae kok. Lah nggih, sing sugih nyoyo sugih. Sing kere saya kere. Gusti Allah, Gusti Allah. Sing dok ngurusi gendi-gendi aku yo ora dikeki. Jalin sekolah gratis Allah ngapusi. Sekolahe ora bayar tapi bukune yo padha wae urunan. Duit ora duwe anak pirang-pirang jar urunan kabeh Allah ngelune kaya ngene Allah. Ora usah sekolah anakmu ben goblok hidup goblok. Wong edan kowe cah iki. Anakmu piro anakmu? Anak kula 7. Lah wong kowe iki ora mikir. Para pejabat Pak Camat kae wis ndawuhake. Wong jeneng kaya sithik iki dipikir nganut aturaning pemerintah Pak Bupati nganjurake. Nganggo keluarga berencana. Kaya sithik ki anak ora usah kakek loro telu cukup. Lah wong anak 7 kon ora ngelusi ramu. 7 ki cukup apa niki malah meteng meleh kok. La ilaha illallah. Lah wong bojomu ya meteng-meteng bae kaya ngono kok mulo dhewe nggih ngumun kok. Bojo kula niku mbah mung kula uncali sempak kok ya meteng niku. Ora ngandel ana wong duncali sempak kok meteng. Nggih kalih jerone. Ah wong edan ngurusi galpo ora ana lebaran karo sang galpo ngudara semarang sang gun suci geger jawi iring kiwa sang Duryudana ngutus sang begawan Durna lan sang pati Sengkuni kang minulya ngupati pagebluk mayangkara ingkang kenak daharunipun Ngastina esuk loro Suripati wereng tikus anyerang oleh Ngastina ngutus sang Sengkuni begawan Durna ngupati tombo dawak wonten tunggang jagat nyuwun bebana marang sang guru suci suwanipun sang begawan Durna geger jawi. Lole lole somo lole andeng andeng kencer moto tiwas mandeng ora roh rasa. Lole lole manuk platuk notoli ujeng kentok inding krok sikile kemeng pun ngantuk napa dereng. Hei lah dalah kok orang ngantuk-ngantuk toh. Ya ya setengah siji kok orang ngantuk-ngantuk. Sugeng rawuh ingkang minulya begawan Durna nggih wali-wali menapa saderengipun matur nyuwun gunging samudra nggih monggo wekdalipun sampun dalu monggo lek ndang cekat-cekat nggih ngeten kula pun utus anak Prabu Joko Pitana supados suwan marang sang guru mbok menawi nyuwun pangapunten saderengipun. Gen kula Ngastina kena pagebluk mayangkara isuk lara sore mati isine mung mereng tikus pirang-pirang daharu musibah bencana wonten Ngastina kula penutus kalian anak Prabu supados mboyong panjenengan tika kula beta wangsul wonten Ngastina ngupati nambah dawa nambani dawak wontenipun nggenipun pagebluk wonten Ngastina ngapunten kula mboten saged napa-napa kula menika jalma titah sawantah sing kakehan dosa panjenengan kesenengan kok ngrendah kados ngaten niku dados pundi ta panjenengan menika mboten ngoten kula tasih gadah ayahan mulang santri-santri kula kula mboten saged lho kula niku namung ngemban tugas lho sang Dwija kula dipun utus kelawan anak Prabu panjenengan ken sowan mriku nyuwun ngapunten saderengipun kula badhe tanglet pagebluk mayangkara ngantek wereng tikus niku nopo sawah menika kekeringan mboten nate udan tikus berak wereng pirang-pirang ngeten sedaya menika ngunduh wing pakarti lamun swijining desa kutha panggonan menika do iman takwaning Gusti Allah bakal buka barokah langit bumi nanging nek menungsone padha nggolone agamanipun Gusti Allah oh ya titeni tikus kakwereng mergo kakan wong jenggureng kakan lesu ur padha metu wong israkah dura tau sedekah ya kaya ngono kuwi sawah mula niki piweling kula leres
Nek kula pikir-pikir dawuh panjenengan kok cocok. Nggih kula nggon maksiat sedaya kok. Kurawa menika nek kula pikir-pikir ora ana sing genah kok. Panjenengan menika guru kedah digugul lan dituru. Guru Kurawa panjenengan mboten namung kula lho nyuwun ngapunten. Anak murid kula namung mboten Kurawa. Pandhawa menika nggih murid kula niku dados mulya. Niki didik kula wonten putra niku namung mboten guru. Wonten tigang panggenan. Nyuwun sewu niki mboten kula kok mulang niki rembugan. Wonten tigang panggenan, setunggal wonten keluarga, kali nomen sekolahan, tiga wonten lingkungan. Keluarga ingkang penting. Nek sekolahan sampun kula ulangi. Muntat-muntat idu kula. Anak Pandhawa buktine nyatane untuk Wahyu pirang-pirang nggih murid kula. Kurawa kula mboten ngalahake Pandhawa, mboten mudhukake Pandhawa. Anak Pandhawa niku kula durung dugi sampun lenggah. Kurawa satu sing tekong papat, Dursasana ora malah nggo buku malah nggo remi, njajal kaya ngoten niku. Macane kitab Taurat ditata disaret. Ngeten iki, kula ulangi entek muncrat-muncrat takon sembahyang takon ngibadah mulai dem-deman ngombe kluthuk ha wong sing mulangani gerangane ngonten disarekane remi wae kok judi wae kluthuk wae kok gerangane kuwi kok iki wektune wis wengi ngomong ki apa bukane Blaka Suta lek ndang cekat-ceket tak rungok-rungokake kok iso ngelek-ngelek gerangane Kurawa ki ora mung kowe. Aku ki tak rasake kok nyemet karo wong. Iki wektune wis wengi selak entek pengunjung iki. Nek ora iso omong kowe mundur. Wektune entek kok ngelek-ngelek wong wae. Pegel aku. Nyuwun ngapunten saderengipun matur menika Pak ning gondel kakean omong menika. Nyuwun ngapunten wekdal sampun dalu kula tak nyuwun selatur. Nggih, monggo wonten wigatos napa Sang Minulya Pati Sengkuni ngeten. Kula menika dipun utus anak Prabu Joko Pitana panjenengan. Kula boyong wonten Ngastina dados penasihat raja ganti Pak ning gondel sing ora genah kaya ngono kuwi. Ya ora sangono. Wis bagianmu meneng urusanku iki. Monggo kula dherekaken menika ingkang saged musadani namung panjenengan tiga. Kula mboten edan pangkat, kula mboten edan korosi, kula mboten pengin dadi DPR, kula mboten pengin dados napa-napa, kula mung dakwah ngalor ngidul mbok menawa dadi sarana pengapuranipun Gusti Maha Kawasa. Kula mboten pidhat, mboten butuh pidhato sampeyan. Monggo kula enteni njaba setunggal jam jenengan diutus jenengan diperintah supados sowan wonten Ngastina. Koper dipun wadahi beto salin mboten usah kata-kata mboten usah beto sangu mengke kula amlepi rodok kaduk. Kula enteni njaba setunggal jam menika panjenengan mboten purun nderek kula sowan wontenipun Ngastina napa kepengin tunggang jagat tak bom. Rombonganku sing nganggo bom bunuh diri tasih enten kalih dosa. Napa kepengin tak bom pasanggrahan panjenengan. Bom molotov tasih pirang-pirang. Pak ning gondhel enteni njaba kelompokno Wadyabala Kurawa. Iki nek ngantek tunggang jagat gurune ora gelem manut ana ing Ngastina wae nyuwun ngapunten. Geger gembir ora manut tak obong. Tak gawe areng. Sabar. Mboten terima kula. Kula nungok-rungokake omongane sengkune gak mbakku pengen mau. Anak ngobong-ngobong enak gak dan kene-kene aku ngono. Sik ta. Pi anger ngeleh kok nesu cah iki. Bajingan bar ngaji mangan. Kowe ngeleh ta. Mboten terima kula. Omongane sengkune nyengak ngletek ning nyak sengkune. Sengkune mambu kune iki entuk. Nek omong gledek nenyek kae, weh guruku nyak-nyak rak-rak tak mawon. Iya sik tok. Wong geni kok mbok bales karo geni lek dadi mulat-mulat. Mboten trimo kok. Iya sik. Kaemu sengkuni raine rada abang. Mundur pasewakan ora murung nglumpukake Wadyabalane sak rombongan Kurawa. Lah lidok tenan kae deloken kae. Karo kaca nggo dawuh. Sang Guru Susi, kowe aja wegah kangelan ya nggih, Petruk. Kula Anoman nggih sing dawuh ya. Tak pasrahke lupa sanggrahan paseban tunggang jagat kene nggih. Galpo sabarno atimu, aja wegah kangenan pedhang ora umpan ungkalana tumbak potol danganana.
Iki jam setengah siji punjul seprapat, aku tak munggah aras mbok menawa langit kebuka dalu iki ku disembadan donga Gusti wa minal laili fatahajat. Kaya ngaten iki sami pun jagat sami ruwat. Kula nyuwun dosa, kula nyuwun kapura, kula ingkang dosa. Kula ingkang dosa Gusti. Den. Aja wegah kangelan. Paranono Kakang Antaraja, Antasena dibel. Abimanyu SMS kon rene ana tugas penting. Aja wegah kok nyadong duka, kula tak parani, Den. Kakang Kalpo, ngono, Den. Tak pasrai tunggang jagat. Prepekane Dursasana Drama Gati Karta Marma Wadyabala Kulawa ning regol kana. Wo. Piye, Den? Kula pasri tunggang jagat, Wo. Dursasana kenalno geng Paseban. Ora bali, weh, kena tenggak telak Gatot Kaca gaglak ndas, weh, Dursasana. Eh. Goncangan sing langit kelap-kelap lereng kencang ing alas rasane mawe gandrung sabarang kadulung ngkir moyak mayek yas balawur. Man man kuni man sengkuni medal jawi pun beritai man man kuno man kuno man sengkuno medal jopo berita nopo man kunar man sengkunar medal latar nyuwun kabar poraan jenanti gombang jara jumutur sosono man sana kulo man. Wepo ora krungu kupingmu ta dere-dere sasana. Mireng napa, Man? Kowe mau digoleki karo Gatot Kaca. Wah, kae bayaran, Man. Kowe iki ditantang karo Gatot Kaca. Munine ngene Gatot Kaca, Dursasana bocah goblok pekok kae. Wonge ulah-ulah kentir stres Dursasana. Tak buacuk ndase. Gatot Kaca muni ngono manuke ladal ngidam terbelo karo Kaca kae. Malah Gatot Kaca muni ngene. Bakul getuk tak enteni kepethuk tak pateni Dursasana tak umbi gedhe. Weh ladal. Meguru anyar Gatot Kaca. Weh suke kendel bondo wani nantang Dursasana malah muni ngene jarene. Dursasana ki sapa bocah lolek-lolek dekling. Wong Dursasana ki kentir. Dursasana ki apa? Omongane tok banter suarane. Alah, pokoke kok tak idak ndasip Gatot Kaca muni ngono man malah muni ngene Gatot Kaca kok. Pokoke tekan ndi wae ning ngarepan tak idak. Welah dah, matane. Blandang kok malah jenger e. Wingi pitikku pitu jenger mati bareng. Ora malah nututi karo kangamu kalau grubuten Gatot Kaca. Bocen ora tak obong ngene ora wani perang bocah kowe. Kowe iki meneng apa kepengin rantuk bayan? Wah, kula nggih derek, Pak. Gagar kembar entek wonge. Nalika perang para Kurawa ngamuk punggung diprovokatori Sengkuni perang nyegat begal Gatot Kaca dibantu Antaraja Wisang Geni wabeh satra lan Kurawa perang wayang perang dhewe-dhewe perang ning ngisor iki critane wis perang saudara-saudara. Apa kesel aku kok iki pokoke wis perang critane wayangi perang ning ngisor setuju sip.
wayang perang dewe-dewe wis kesel dalange Semar Gareng Petro Bagong metu rene le gara-gara dados Mas yo. Nolo Gareng Kulama Petro Dalemo Bagong Iki pengajian kok kupingi dora kuat dedonga. Ya saiki dongani mo cocok nggih. Ya ora ngono to mo. Iki perange sida apa ora? Wayang ora sida perang, perang kok ning isor ora main kudu perang. Nek ora perang tak potong amlepmu ae. Oh Bagong kentir ta kowe. Ngene lho Gong tak kandhani, wong ngaji ki kaya dene wong mangan iwake enak arep tanduk segone entek. Ben liwet meneh. Wayahe perang angge enak-enake kok lebar sok ben ngundang maneh. Oh ngono wah cocok mah kowe. Yu wagi nembakulan rambak dene kurang marem ngundang kiyambak. Ayo oleh iki arep diterusake wayange jek suwe ning iki wis wengi jame. Ayo padha dikir padha istighfar muga-muga iki ora mung iso dongeng maca ning gelem nindakno. Amin Allahumma amin. Ora mung syariat bloko apal Quran hadis ning ngafirke kancane. Ayo ditindaki manjing rasane utuh ulese utuh mayite. Amin Allahumma astaghfirullah rabbal baraya. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Sabtul Qadir Waliullah, Kanjeng Sunan Bayat Waliullah, wasilah datang panjenengan suwana kenangersanipun Gusti Allah. Moga-moga saklaten sedaya ikang sami lenggah pasebat kangsoan keberkahan iman Islam ahli ibadah ahli jamaah ahli husnul khotimah. Ya Allah, dosa sembrono menawi panjenengan boten ngapura kapitunan rugi tuna kita sedaya. Ya Allah, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan ni'ama wa yukafi mazidah. Ya Allah, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Ya Allah, Allahumma ij'alna bil imanil kamilin wali sholatil hafidin wali paraidi muadzin wali zakati fa'il wali hajjan hajjan mabrurin waj'alna min ibadika sholihin. Allahumma rzuqna ziyaratal makkah wal madinah ma'a salama biwasilati nabiika wa rasulika biwasilati auliyaika. Ya Allah, ya Kanjeng Sunan Pandanaran, wasilah datang penjenengan. Ya Allah, kanti wali penjenengan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad hasil maqasidana. Ya Allah, fi maqasidina wa dunya wal akhirah barokah ilmina barokah
barokah rizkina, barokah umurina. Allahumma tawil umurna bito'atillah bito'ati rasulina. Allahumma ij'al awladana talamidana ahlana min al-Qur'an wal iman wal islam bito'atillah bito'ati rasulina. Allahumma yasir latu asirina dalika ala la yasir. Allahumma ya muyasir akuli asir yasir lana kul asir fa'ina ta'isra asir alaika yasir. Ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir ma'itasna ulaika kathir. Ya ni'mal maula wa ni'mal nafsir hufronaka robbana wa ilaikal masir. Salimna min adabi sa'ir wa adkhilna al-jannata ala sa'rin bisa batil basir wa nadir birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ghufaro dunubahum wa sataro yubahum wa yuli darajatihim. Lamaghfir lahum warhamhum wa'afi wa'anhum wajari jannata maswahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa taj'al qabrahum qubratan wa qabrin jiran. Ya Allah rasul mutmainah irji ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli bi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Allah ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin al istiqamah min al husnil khatimah min al husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para lenggah, para jamaah sekedhik mugi enten barokah sangersaning Gusti Kang Maha Murah. Mbok menawi wonten salah kala wau namung guyon nyuwun pangapunten ingkang sak kathah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.